Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Abdi Husna Channel, channelnya para Muhibbin Gusba. Di channel ini kita selalu disajikan kajian-kajian terbaru dan terupdate dari Gusba. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Bagi yang sudah like, komen, dan subscribe, saya doakan semoga dipanjangkan usianya, diberikan kesehatan, dan diberikan rezeki yang berkah melimpah dan bermanfaat. Baiklah, mari kita sama-sama mendengarkan kajian dari Gusba. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma taral mu'mina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Yauma taro dinane ningali sira. Ya sira sapa ae to tiang-tiang sing wis panitia kiamat no. Jika sebenarnya nak panitia kiamat wong sholah itu delok wong karek delok mergo kowe wis jelas warga dadi dadi nang masar itu hiburan apa delok oke ya kena ahli swarga nang masar apa hiburan delok wong glundung-glundung mlebu neraka seneng delok wong wis swarga mergo wis makome wis napa swarga taro kowe delok kowe dhewe disaduki kan ra iso delok dadi makom taro ini pun keren apa. Ya mataro dinane ningali sira al-mukminin al-mukminat yas'a ingkang jumlorot ingkang tumandang itu sinar sing terang apa nururu nure mukminin mukminat baina idhim antarane ngarep-ngarepe mukminin mukminat terus yang saya dipandu kalian nur ama mahum risi ngarepe mukminin mukminat wa bi aimanihim lan nur iku ana ing sisi-sisi kanane mukminin mukminat wa yakunu tegese ana apa nur bi aimanihim ana ing sisi-sisi kanane mukminin mukminat wa yaqulu lan tadawama lahum maring mukminin mukminat apa busyrakumul yaum busyrakum utawi berita gembira sira kabeh uti bebuna sira kabeh al yaum ing dalem iki dina iku jannatun pira-pira swarga mana nek dukhulu tegese mlebu sira ha ing jannah Atri min tahtial anhar khalidina fiyah dhalika huwal fawzul azim. Tetes ukuran ya, ukuran orang itu baik, ini ku depannya ada nur, sisi kanannya ada nur. Itu saja masih dimentikan Rabbana atmim lana nurona. Semoga nur-nur itu lebih sempurna lagi. Kalau balik-balik matur karena tadi ukuran yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku untuk ngakui jenengan umat niku sejauh mana tingkat wujudnya napa nur. Makanya Nabi nate ditangkel di seorang sahabat ya Rasulullah jenengan kok niteni iku umat jenengan kalian liyane. Nabi tanglete nek di unta ada tanda di kepalanya putih dan unta milik orang lain semuanya hitam tanpa ada tanda putih. Apakah Anda tahu unta Anda? Terus jawab sahabat, nggih mesti tahu ya Rasulullah. Dengan tanda itu kita masih tahu. Jawab Nabi, nak umatku tenang raine iku padhang. Iku perkarane kan. Nak umatku tenang raine. Padhang. Anak padhang iku tenanan kok ada wis iso diakses. Enak kelebur. Masalah. Ayo cepat inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran khajjalin min asaril wudu. Umatku itu sumben raine tangane kabeh sikile iku mukhajjalin do metu napa mure dan itu identitas nak kowe mate Kanjeng dari sampean ra iso nggo KTP putus umat Rasulullah ra iso entah kok gembira sing biasa kok gowe Oh, kalau termasuk jamaah ini kan jenis Nabi, bukan tira. Betulnya di sweeping gak apa-apa. Nah, anak raya kan gak kena di sweeping. Mau kalau nyala gitu. Nah, kendera kan bisa dicekorin pas stasiun. Cara membuka pas kocak gitu kan. Wah, ini lebih tahu kaji bulat. Gak tahu kaji bulat, tapi kaji tenangnya lah ya. Sengkap. Ini lagi, ini cek lagi. Eling tau apa? Kecik apa? Kecik. Saya ini mubalek. Saya mubalek, kalau dicekal sama apa? Mubalek. Kenemanan lah ini guys. Ya, padahal mubalek. Jadi kalau bacakan sekian ayat, ya. Bentar ngerti gunanya apal Quran. Ngurah apal itu berarti gue raro gunanya apal. Mulanya orang. Saya ini kau ini kalau duit bergorah apa? Gunanya duit. Lah nek aku apal berarti ra gunane. Apa? Nek sing ora apal berarti ora roh. Wah ya nyoro nek ngono.
Rokok tenang. Mengko ora gunane apal. Jadi sebenarnya malaikat itu ora terus pinter-pinter banget ya ora. Tetep nganggo tanda. Terus protap no? Protap. Nah, malaikat itu ora pinter-pinter banget. Ya nganggo tanda. Jadi didhawuhi Kanjeng Nabi nggih, pokoke ambar mure iku ning ngarep mbek ning kanan iku mate Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gak dener banget kafir. Nah setengah nur setengah ora. Ya rada Arab ya kan, pager. Nah sehingga beberapa itu diulang berkali-kali. Ono istilah ya matabiat duju wadas wadu. Terus malaikat juga ngerti misalnya ya uraful mujirimuna bisimahu. Jadi hasil gambarnya kok boyon kok palu kok bos rasa aja terus kok palu tau ya rapopo. Lohnya macam-macam lah. Ono tanda nih. Ono saya ngendikan memang nyuwun sewu raine di malaikat delok iku raine serai kethek rai macam-macam lah wa ja'alam humul firadata wala khunazira abadata. Jadi sebenarnya malaikat ngerti itu ya karena kebijakan Allah sing ngekei tanda. Mulane malaikat sekali ono wong sing ora ono tanda niku yo bingung mergo ora ono tanda dadi malaikat. Lah mergo iki balane iso. Nah termasuk sing kelip-kelip lha iku semare kegaruk iku perkara ne. Sajane secara hakikat dia itu mukmin nyata ono nuris. Tapi masalahe malaikate roh iku berdasar tanda. Tandane ora jelas. Kelip-kelip. Mulane aja geman urusan mbek malaikat atau langsung urusan mbek Allah Subhanahu. Jadi kayak mantur ya Allah masya kelip-kelipmu layak fa'alaika. Tawarai ya masya kelip-kelipmu layak fa'alaika. Sing samar rak malaikat. Nah jenengan rak boten. Tawarai ya. Walaiki sak itu tawarai ya. Sing calon-calon apa? Kelip-kelip. Itu gue ya Allah inna nuri qalil. Tapi tetap layak fa'alaika. Kalau sing kelip-kelip. Nah, jadi ijazah ya lakoni. Tapi malaikat bareng Bu Aradi ora paham tersinggung. Terus malaikat donga, "Ina ibadaka ya Allah ku sombong." Gak ngregani petugas. Ya soalnya pinter-pinteran ngurusi niku. Jadi malaikat lu buatan sepinter Allah, pasti gak sepinter. Nggih kliru-kliru nek bab-bab ngoten niku. Mergi wah ana unsur harus dimengertikan no. Mboten malaikat Jibril, mboten malaikat Israil, malaikat umum niku nggih ana ngono. Makanya kan masyhur itu beberapa malaikat niku mboten dilibatkan Allah ning hal-hal tertentu. Mergo wedine nggih ana hal-hal sing malaikat umum niku cita awamul malaikat. Jadi mlane dhewe ulama-ulama tafsir kenapa ada kulna ya naru Kuni berdan. Mereka ketika Nabi Ibrahim diobong, malaikat penyelamatan itu rapat. Padahal geni panas ini. Misalnya malaikat udan kudu nilpun malaikat angin. Malaikat angin kudu ketitik sing Nabi Ibrahim diobong. Kena ngenteni rapat, Nabi Ibrahim wis mati. Kobong. Mane pangeran terus ngendikan kulna ya nek daun pasir kulna iku ora sah kuwe kesuwen aku langsung. Mergo Allah kuni berdan. Geni ya saiki aja panas selesai. Malaikat rapat, Ibrahim posisi kobong. Malaikat Ibrahim bisa apa? Kalau mendunia gak ketitik itu kan kudu matur malaikat angin. Malaikat angin bisa apa? Nah, posisi lagi ini kutub sejauh. Wah, siap lagi ini pene. Ini kan panjang. Mekanismenya. Nah, ono rapat. Wes iku terakhir kabeh juk persetujuan malaikat ketua. Repot. Lah iku pentingnya wong alim, itu pentingnya wong. Jadi kualitas kataku naya naru, niku ngerti karena itu tidak melewati malaikat. Langsung pengiran, niku fi asra'i waktu, niku nak pengiran sakit. Waktu tercepat, niku pentingnya ngaji, kan arah ngaji raiso. Jadi niku ilmu yang kaya alim langsung bilang aja raiso, arah anu tulang. Wong kula jalo ngakir ngalim, rohnya mergo moco. Mergo memang itu di luar nalar. Lama sing maca lah kuwi ngertine mergo nafahat ilahiyah adekne wali. Wali ilmu maksud ora wali dhuwit kowe. Wali wali atos sing wali dhuwit wali. Ya ilmu amri khas fi Allah ora di dhuwit kok bohong. Lah ngene iki mentalane ngirit iki jajane khas fi Allah. Ku khas fi Allah wis kok. Ini kok malaikat salaket ngelikat betul. Wa inna ma khas butun dinarun au dinarun. Lihat caranya naku contohmu bihas bika dirhamun. Angkeng kere ini, sak dirham meskipun.
Wong milih presiden sampai gubernur sampai apa cukup bihas bika berhamu. Allah ya Allah. Eling-eling ya. Nah kados ngaji wae ini. Sebab itu tiang sing alim Quran ngerti fattakun ya ulil albab itu jauh di atas fattakun nar no. Mergo neraka iku piye-piye makhluk. Kuwe wedi mun neraka. Nek kula bola-balik matur jeng ben tiang-tiang soleh digojol kuwe pangeran. Kenapa aja kok ibadah tenanan kok ben bus warga. Sitok tak kok kenapa ibadah tenanan kula wedi mlebu neraka. Terus nek aku ra gawe swarga neraka terus aku ra pangeran. Terus nek aku ra gawe swarga neraka terus ra mbok sembah mbok barno. Jor-jor jor ya Allah. Ana ana kata fattakuni ya ulil albab. Kena pancen ulil albab dewa aras tenan ya wedi wedi Allah. Bahkan Allah lawalam yakhluq jannatan wala naran tetep mbok sembah. Paham nggih? Nah, jadi jogeman apa-apa ditaklek ambek fasilitas. Ana wong alim alama mbok tamoni merengut koyo ora alim. Gobloklah nek muni monggo-monggo jare alim. Wong alim muni monggo. Temenan nek kowe mulat semutu nuwun rawuh wah terus koyo kiai apian. Utekem ngono iki marani utekem iku marani. Kowe ya dengan marani. Lah aku nek ngerti ngono terus ngerti kualitas ayat fattakuni ya ulil albab. Makanya riba itu termasuk dosa sing gedhe. Mergo ning bab-bab ngene iku Allah sing ngendikan wa yuhadzirukumullahu nafs. Allah nek ijek dosa biasa iku muni wa yuhadzirukumullahu annar. Apa? Kowe tak wedekno. Roh. Tapi ning gone bab-bab dosa gedhe Allah ngendikan wa yuhadzirukumullahu nafs. Kowe ngadepi aku. Kowe ngadepi aku. Wong kok ditantang kowe ngadepi. Jadi kawannya cara pondok, kau nak melanggar tu ngadepi keamanan itu ringan. Tapi nak kau ngadepi aku berat. Itu gak iso dirasa. No, kecuali wong sing Dawi Imam Ghazali memang dia ngeluti ulumul Quran. Tak penting kalau istilah itu mutlak mukoyat itu serap penting. Makomnya serap menemukan apa? Ulama jenis ini tak kok ini ku mutlak mukoyat nampus budi raiso jawab. Nak kau kan iso. Wah dia ini mutlak mukoyat. Pas tu ayat raiso nyam. Nah, ini mulai ayat wa yuhad dirukumullahu nafs. Iku dosa-dosa tertentu sing termasuk riba, termasuk mulai beberapa dosa sing Allah gak berkenan. Mergo wong utang iku mergo buta. Utang sing bisa itu utang. Mbak ada utang saya ini bulet-bulet. Bulet-bulet. Ayo jangan ojek di rentenir kan sahake. Mulanya Allah duka fa'zanu biharbim inna Allah wa rasulih. Kue nak ngelanggar iki nantang aku jari orang. Nantang malaikat tu je enteng. Paling banter kaya Mbak Israel dicekik bar mati. Beneran kan utang akeh mati. Tapi nak di istilah no fa'zanu biharbim inna Allah dianggap ngelawan. Kaya wa yuhadzirukumullahu. Kowe nek salim tenan iku terus ngerti oh fattaquha top berarti fattaquni top. Nah fattaqun harus sak ngisore iku. Mergo wedi mlebu. Nah padha kulna ya naru kira-kira ngono kok sampe kulna no. Mergo dawuhe mufasir-mufasir umpama iku Allah ngutus malaikat. Iku kesuwen. Iso bayangno Mas, kowe malaikat udan terus bisa apa tanpa angin? Malaikat angin bisa apa nek dene ora ning titik koordinat iku? Kali pas melaku-melaku di Bali, malaikat kejadiannya di Irak. Wah, ribet, no? Ini ya semua baru-baru, waduh. Nah, pangeran gampang. Kal benar buruta. Neraka bageni semestinya panas, harus disulap. Kulnaya naru. Mulanya sulapan, normalnya itu cepat sulapan kok suwi-suwi, ya repot. Terus kuni berda, no? Lah, geni ku ya rontok goblok, waduh. Nak bardan tau ini jadi es, itu ya mati kanyepen. Tapi kan dia bersuara geni nak diterang ngebertel itu orang paham. Mengapa awak nanti kan bardau wassalam. Adem sing positif gue. Jadi geni itu nak terang ngono ya orang paham. Adem sing. Nah mestinya kita bawa awal yang nak utang nyor loh. Orang kok merah loh. Utang boleh ya nyor orang ngono tau. Kudu lengkap. Utang boleh ya nyor. Kayak rabi itu sunah rasul, kudu terusno. Rabi lan tanggung jawab, itu sunah rasul.
Lha menen nang ngono, ngono ana aturan Nabi kan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Ya yo ngono ha. Nyampe no ayat Allah ku wajib lan ikhlas itu sunah Nabi. Lha iku sunah Nabi. Atek golek dhuwit tok, mlebune partai istaro bi ayati. Hakam yakin. Wes mesti bener. Astagfirullah. Raiso istighfar ya kudu nyaur. Utang adol agama ku raiso istighfar, kudu disaur. Ora iso utang astagfirullah. Nyaur. Yo ngono tak terangno ya. Dadi melane ngaji, kula nu nak ngaji jalalan, ora usah nungsuan ben wong roh. Malaikat ngaji yo ngaji. Kok sekali diambil-ambil ngono iku iso wae sowan-sowan sing iso salam templek sing mlete sing sok-sokan dulur rut aku. Nek sing ngene iki ngaji sing ngaji no. Dadi wong kudu dudukno Allah segala-galane. Pokoke nek ya komit tabiul mursalin ittabi'u malaikat alaikum. Wes. Lah anak soal kok golek dhuwit yo golek dhuwit mergo kanca, mergo apa lah wa tahu. Sing golek-golek rezeki tapi agama iku ya selamat napa. Mereka kemanusiaan ya, saya omongi Ustadz ya manusia. Jadi mau ngaji kok ikhlas, tapi kayak seagak aku ya ikhlas, mau panjang makhluk sosial ya, atau iya lah soalnya. Ya tadi sisuna Rasul itu rabi lan tanggung jawab, tablek lan ikhlas. Itu lengkap, itu sisuna Rasul. Nah rabi tok war-war-war-war anak si tok pegat akhirnya orang terlantar ngelaro gitu dari sunnah rasul itu rabi anak retoreten enak juga lewat apa tablet ngalor ngidul tablet nyampe na ayatnya pengeran ngalor ngidul akhirnya kotak masjid melebu tewarian kau janda melarat melebu aduh. Jariah mlebu. Piye kok kotak kotak jariah mlebu. Tuntek iki mek panitia. Ya kena jenis sing ibu swarga tak gugat. Oh tak gugat, yakin tak gugat. Tapi orang dibuka wis ra mlebu gitu. Sini uang, misalnya sebenar terus disoteng pangeran pak, itu yang masjid disoteng, gombal. Kau nak ditutekin, terus panitia debat, iki piro, 2 juta, si tak muli 1.5 juta, tak muli 1 juta. Masya Allah, ada tu kisah piro ya bu ya bu. Ya duit sing wis kadung ning kotak masjid wis kadung diniati kowe ngene wis kadung diniati maksudku wakaf iku sesuai niate wae malah sangge fanatike madzhab Syafi'i aku syartu wakif biman zilatin nasi syare. Jadi wakif nak kamu ngomong gue keramik kudu rai keramik ora oleh rai mubalek biman zilatin nasi syare posisine kok tek syariat. Kali panitia masjid dia mengiri jadah sepuluh duit 1 juta pak yai lumayan gede keran-keran masjid nombor di damal nopo mau gede butuh kubulu terus show buat ini buatan macam ini hukum kau sabar terus hukum kalau engkau lihat pak ulah di sini aku dide gede anaknya nabu biku balik nanti ngapalan Quran ini kersane barokah ada beberapa ayat sing ketok mas konstruksi ini ya yaumatab ya tuju nah malaikat itu hanya berdasar tanda. Mulane engkok wong mujrimin yuk raful mujrimuna bisis. Nah, paling efektif sing diakoni pangeran ngene wau. Nak wong saleh niku simakum fi wujuhihim min asari. Anu kula bolak-balik kampanye sujud. Wis sak paling efek. Imam Bukhari ndamel bab sujud iku judule fadilatus sujud. Niku terus diulang beberapa kali tentang ahaditsus syafa'ah. Napa ahaditsus syafa'ah? Niku Kanjeng Nabi nak ngendikan sujud itu diulang-ulang.
Terus dawuh Kanjeng Nabi, wa taqulun nar min ibni Adam illa athara sujud. Dibalen walam taqulin nar athara sujud. Di satu kodi yang kula nang ngaji Bukhari ya tenanan kok kowe. Di Nabi kula muji sujud, kabeh geni ku doyan raimu, doyan awakmu. Kecuali athara sujud. Terus dibalen walam taqulin nar athara sujud. Jadi Nabi ngendikan sampai dua kali di satu kodi ya. Kabeh neraka ba iku doyan awakmu kecuali asar sujud. Terus dibalennya walam tak kulinar asar sujud. Niku teng Bukhari teng Muslim. Terus Imam Nawawi sing terkenal Syarhun Nawawi. Muga-muga Imam Nawawi jadi. Muga-muga asar sujud iku ya anggota itu. Tapi sing al ma'ruf ning lughat iku pikiran asar sujud mesti batuk. Tapi dari Imam Nawawi masalahnya kan cara madhab Syafi'iyah sujud kudu ning tujuh anggota. Muka-muka ngono, sing muka-muka akhirnya neraka ora doyan raimu, tanganmu, dengkulmu kan ya umur tu anas juga ala sabat ta'dun kan aljabha wal yaden wal rukbaten wal qodamen. Tapi Imam Nawawi ngendikan yang ngeper, maksudnya ngeper itu tapi terkenalnya panjang yang kerasa harus sujud itu orang identik sampai badok. Mereka ayat itu ya matab jadu wujud batas waktu. Kan ya lucu misalnya munib dengkulnya murah perahinnya orang kan ya lucu. Mereka sujudnya sanyuk dengkulnya wes tua. Nah akhirnya kan dengkulnya suwi. Akhirnya saya murah apa? Dengkulnya. Nah itu nak malaikat sentimen itu rada dianggap murah. Aliran apa? Lu dianggap aliran aja. Lu ini Islam apa? Dengkulnya murah. Maksudnya kan lucu, lu ini aliran apa, dengkulnya murup kok raine beteng kan ya? Ya aneh lah, maksud badu itu, ya konsep ya ya, berarti malaikat aku yakin lu tertarik lucu ya mas, lucu tau ke Mansur, misalnya raine gelap tapi badu itu, apa, dengkulnya itu lu lucu kan ya jadi si mahum fi wujuhim min iku rata-rata ulama iku ya nyontokno bathuk. Lan kula bola-bali matur, masuk ke madzhab Syafi'i. Terus delok ning desa-desa iku muk sujud iku muk sing tenanan ning bathuk, kakine rondok merkongkong utawa tangane ya coba anggap gak. Piye-piye mau di sujud sing mujma'alah iku jabah bathuk. Soal kowe kepengin sempurna, kowe kiai kok ora sempurna. Baru kini ke kiai, kok sing rakyat buk kiasno, kiai sujud apa sih kile orang mancat, yo si cuti orang kiai, lo jadi kemantan, yo si cuti orang kiai, lo tuh sih kok, tuh gak ada kafe yang desa desa, macanane fatwa ngono macanan apa, yo macanane orang kafe, dan apa kafe macam ngono yo, bocah kok orang bodoh kok tuh, utak kemul, paham ya, coba aku ngene kilo. Rezeki kok ngenteni mulut, yo kiai kelas mulut tambah rejek. Wong pangerane padha sifate selalu rezek kok ana pendak mulut pendak rejek. Lho cara aku kan janggal tapi yo cara Tuhan yo ora jeneng njenengan makome ngono. Kenyataane. Makome iku ngono. Nek cara kene sing wis hakikat ya janggal. Antar rezak fi kulli khal wa fi kulli syahrin wa fi kulli yaumin. Limada ya Allah rezak tanah fi asyhurin ma'lumat. Ngono niku ora ono. Wong anggur mulut seneng rejep seneng bareng apa ya sing susah. Iki kere ya. Nanti tiga pertemuan kere ha iki. Iki sura terakhir ya sesuk. Sabar isik kere. Sabar mulai. Ya alhamdulillah. Ya Allah. Tapi cara wong mas entek makom ilmu hakikat koyo aku yo jandel. Antar rezak fi kulli khal fi kulli zaman. Niku wonten Gusti Abdun ibadika. Wa safaka bi annaka rozak tahu fi ayamin ma'lumat wa fi asyurin ma'lumat. Niku imane sepundi cara aku takon. Jabe pangeran yo imane ngono hak iman. Iman kumat-kumatan ya makome. Akhire yo ana idadoni abdi. Besar rame istina yang telu kowe besar mulut mulut yang telu orang jutaan 6 juta ya 6 juta
6 juta ping sakulan ya wis sikep Mas, wis urip Mas. Wis payu ayo ya ngono. Wis payu cara. Cukup. Wis mani. Ya dadi eling-eling ya. Dadi uang iku ora oleh anut hakikat teman-teman. Tetep ana makruf no. Mergo al makruf iku anggar wong muni sujud itu mesti watul jabah. Tapi iki aja nirokno ngono. Iki mau cerita. Mulane dari Imam Nawawi lah ngendikan aku berharap walam tak kulinar athar sujud itu kabeh al maudi usab. Mergo bayangane Imam Nawawi iku iku kabeh iku maudi usujud. Tapi Imam Nawawi ngakoni tapi biye-biye cara lu kok iku muni sujud iku batu. Kabeh riwayat-riwayat Hurun Mukhajjalin iku yo wajah bayangane Kanjeng Nabi lha inna ummati ana yaumul kiamat Hurun Mukhajjalin iku yo kabeh iku ning wajah. Paham ya dadi mulane ana hukum tapi ana makruf adatan oh makruf adatan. Ya wis ngono. Mulane terus kabeh alamate ya yuqraful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi wal adat. Tapi nawasi agama iku ku pelecehan. Dadi mergo terus bathuk ditekuk dicuancang sampe sikile. Ya, mulane terus bunder kok bal terus diglundungno. Dan cara kiye kuno nak mlebu neraka jare diglundungno. Mergo bentuke wis kok bal dirut. Mergo yuqadu bin nawasi picek mukham mukham ku mukham iku lafdun sing mukham iku lafat sing ditekuk iku mukham. Jadi wis bacaan nami bin aidim setau mulkhul sak terus iku terus fa akhsyana sebuti sing masalah iku sebuti inna ja'alna fi anakihim terus fa ya ila asqan fa hum mukmahun mukmah iku sama nak ngaji nahwu lafat mukmah iku ditekuk-tekuk antarané dua lafat atau dua kalimat sing napa mukham napa. Jadi mulan rasa mumpun rokok ruwet. Jadi udah sem teweko cepet nol nih dua apa di dalam. Terus nganti janggutnya kena akdam kena apa? Tumit kena itu terus ditekuk. Ya wah semua itu ludeng. Iku mukmahun apa? Nyumpun tek. Jadi apa kejat-kejat ya raiso? Posisi ikut cancang. Jadi tuan cangi ahlal apa? Nah, mulane ora ana wong alim kok Kiai Kuno nak ndaran bunroko diglundungno. Mergo posisine wis seperti itu. Dadi neraka wis menurun posisimu. Rudo. Lah neraka swarga iku munggah ana krengkelane. Amal pas-pasan dosa akeh. Ane dosa diistilahno ngeboti dadamu. Liyah milu auzarum. Mulane dosa dianggep ngeboti gegermu. Mulane Kanjeng Nabi diistilahno senajan to iku khitab kepada umatnya. Nak sing keceluk dosa iku alladzi angqadha dzuhra no alladzi kan wawada'na angka wizra wizra ku apa alladzi angqadha dzuhra dadi dosamu iku disebut dosa sing ngebut-ngeboti geger kok jajal bang wis menek nggo dosa sak gunung Uhud wong menek biasa wae ceplok opone nggawa nggawa dhuwit kotak masjid wae. Oh, receh bisa no? Aduh. Kok ini ada-ada. Bayangin loh. Ya serasa dijerok-jerok. Penting ngerti no? Sing ngerti. Ya dadi taro iku khitab ning gone wong-wong sing ning suar ning pundi maksaru kelas panitia. Dadi wis asik no? Wong jenenge delok no? Jenenge delok berarti ora kena audit no? Yauma tarul mu'minin yauma yakulul munafikuna lil munafiqat lil ladina amanu oleh ngucap ungguruna ningalana sirana ingso e ungguru ilaina absiruna tegese delok sira kabeh nak ing kita fikiratin fathil hamzah wa kasrih do angziruna napa dan sebagian kira abatan ungguruna nanti napa angziruna ngenteni sira kabeh nak ing kita. Jadi ini cerita sekaligus jadi mafhum wong ning donya kancanan wong kafir ya oleh kancanan munafik ya oleh mergo ning donya iku nggon bareng-bareng napa nggon campur nggon bareng-bareng ben sing oleh pisah iku wamtazil yauma ayyuhal mujrimin buktine tiang-tiang munafik jeng ben ketemu wali-wali iku nunjukno nak ning donya ya kanca akrab tiang munafik jeng ben ketemu wali-wali sing kancane akrab bareng wali-wali ki lolos lho aku iku kancamu kok kowe lolos aku ora. Iku nunjukno nek zaman ning donya ya oleh
akrab kanca jalalen kanca sisi tok ngaji tenanan sitok kok mergono tumpangan iki piye sitok ngaji tenanan dienggo toat sitok nggo kulaan mergawe iki piye ya ora nyindir misale maksude iku sing sitok ngaji tenanan bentuk nure Quran dilakoni sisi sitok nggo kulaan iki piye ya ora padha maksude yo mesti ora padha lah nak malaikat e rada ali dageng iki kulane ra bayar ngedole kok larang. Lah ya kulane ra bayar kok ngedole? Larang. Iki piye? Lho kula niku pancen setuju ambek teori ngoten. Sinten Raja Habasah, Raja Ashamah, Raja Najasyi. Niku apik mbek sahabat, iya baru kaya teori. Ndik niku ahli dagang. Gusti kula jabat dadi raja niku mboten bayar. Jenengan kaya ilu saiki aku dadi raja ngekek wong kok kon bayar. Kaya kula niku, kula kecelok alim diparingi pangeran. Wong alim mesti ade yo ora iso, kabeh kersane pangeran. Yo wis tak obral kene iki, wah ikhlas. Kula wong waras ya, maksudnya waras yo. Waras yo ngerti aturan niku jenenge waras. Yo wes. Lha iki entuke kok pangeran. Kula kok kiai yo gratis ngedure kok. Lah. Logikane ku piye no? Kok malah bayar iki? Piye? Kok malah gremeng barang nak sithik iku? Piye? Masya Allah. Lah, so ben nak ning akhirat terus ketara. Podo-podo ngaji jalalan si tok lolos, si tok ora. Terus muni ungguru na. Sebagian kira apa? Angguru. Entah ini aku ikut konco ngaji. Si tok uber, panjang ngaji ini ikhlas, terus wali, terus war. Si tok ini kok ngono. Kula ada yang bayar ya? Kula ada yang bayar kok? Itu. Aduh. Ngajine iku ngajine inna rabbaka wasiul maghfir. Dadi ngajine iku. Gusti ngoten-ngoten jenengan wasiul. Ayo ngajine iku. Maktabis mongko njupuk kita nak khut kesing njupuk kita alqobasa ing sinar wal idoa tetekse ing pepadang. Minurikum saking cahaya sira kabeh. Lahum ila lahum. Dadi tetap sumben iku ketara beda ndi sing ikhlas ndi sing boten apa ikhlas sing ikhlas akhire gadah nur sempurna terus dijaluki kancane ora ikhlas sing nunjukno zamaning donya iku tiyang kancanan sinten mawon niku angsa nggih biasa mawon pancen pemenah kados teng Indonesia teng kemajemukan penting padha enake lah tinjing ben tetap ketara kila lahum istihzaan bihim kila dendawana lahum maring wong akeh istihzaan karena ngenyek bihim lan wong akeh irji'u warakum balya sira kabeh warakum ing guri sira kabeh wal nami sumangka golek sira kabeh nurun ing nur maksude yos kowe golek nur dhewe ngajine yo bareng sakmat jelis kok sitontok sitok ora ya kono golek-golek dhewe faro jauh mongko bali sapa ngake faduri babena mongko den gawe benahum wa benal mungkin apa bisurin kelawan batas ila dindawana apa ngene huwa tesuri surul arafu batas araf barat batas sing sumben keceluk jenenge napa araf arafu nama gunung atau nama batas lahu bab kang tetep kedue sur babun te pintu sing batinu kang te jero ne bab fihi arrahmah iku ana rahmah min jiatil mukminin wa dhairu te dhairi bab min jiatil munafikin min kibali sanging sisine bab ala dhabu te siksa. Jadi kalau bolak-balik matur aku enak kelip-kelip ku malaikat rapati roh terus digaruk mergo ora ketara akhire temang sang ning roh kalau kula mek di mawulan kula niku usah malaikat awamul malaikat boten sing mbora ora penting menyang malaikat tetep ora sepinter pangeran ku mesti malaikat ora sepinter jadi kelip-kelip dene kan protap pokoknya angger sing ana nure sempurna iku dakok kanan sing ora ana nure dakok kiri masalahe ana sing kelip lha iku kegaruk. Wes
Mulane sing jelas mulane nur kudu robama atmim lana nurona ben gak ngel-ngelo malaikat. Dadi malaikat yo berdasar santi Mas Protap. Misale ngeten, tak wari hago-hago pidato yo kena, botol yo kena. Wong ku nak saleh kan diceluk malaikat lek rasa banget diceluk pangeran keduren nggih. Zaid rene dijupuk tangan kanan yo dilo yes. Lah nak wong elek wis penampilannya segitu rumah, iki kita pem catatan ngamalan ditompo tangan kiwo, iku cek lumayan mas, tompo tangan kiwo iku cek lumayan. Sing elee elee, misalnya malaikat itu madep ngidul gitu, balenya malaikat itu madep ngidul, menghadap selatan. Lodekne nompo ini mungkur sih, penerima kitab itu juga madep ngidul, berarti menjadikan sing ngekei kitab di waro adzhari nopo. Jadi nompo ini mungkur, jadi wes nganggo tangan kiwo. Bisi malih ijek carane madhep waro anapa zahri. Dadi gamane malaikate madhep ngidul, dene madhep ngidul, nampane membelah tangi. Wah malaikat banget ro iki jelas dua ini mah. Lah wis bisi malih ijek waro. Nabi nak kowe nampa bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi sayyidina Muhammad capek ngono mah. Capek. Pomane nak nganti diumumno ha ning malaikat Soibul Fadilah Ki Haji baru mau nerima malaikat diceluk Soibul Fadilah. Wah ya ya top. Nak ning masar jek diundang Soibul Fadilah Ki Haji Toha dimohon ke depan. Aman nak pancen MC-mu nganti wani ning akhirat. Nyebut kowe Soibul Fadilah. Wah aman tenan. Aku tak jamin ora dibarno. Jek dibaro udo lho. Urutan, sebenarnya di kisah itu udah gak iso yang nganggu atribut pas pidato ora iso. So, bayang no loro-loro selanjutnya kalau suwa disuwa pengkira kadari kudu tahu ikhlas kados ceritane Imam Abdul Qasim Al-Junaidi Abu Yazid Al-Bustami wong kudu duwe ibadah sing napa ikhlas. Mulane dawuh ulama-ulama mursyid riyen mursyid-mursyid riyen era orisinal niku. Oh khatmi dal isyarat. Kabeh sing tau tak ulang noning murid niku ilang kabeh. Semua ibadahku sing di depan umum ilang kabeh. Dan yang manfaat pada saya illa ruka'atun. Sebagian riwayat mang ruka'atun, sebagian ya raka'atun illa ruka'atun raka'atuha intas sahur. Sing nyelametno aku ning kersane pangeran, aku selalu di sujud-sujud sing wong liya ora eroh hubunganku ambek pangeran. Mereka nak depan umum ngaji itu butuh penampilan. Kita sebayang loh, misalnya MC Ayu terus kita maca elek itu kan ya sebayang. Gak menarik. Misalnya diudang di Batam, mau pidato rarong jam kan ya izin. Bangunnya agak kok mau 5 menit. Padahal misalnya 5 menit kemudian kul la ilah ilah itu sudah kolal. Jangan lah lah apa nganti rong jam malah pakoh. Tekem ya loh. Tapi kena apa rong jam mereka izin kan? Sang wakil kok mau sedih mau semang menit loh. Berarti yang membentuk kue pidato rong jam itu mergo nganggep maham nopo mergo kompensasi lara sekedar alat suwargo kula ilal was dah kolal cara yamang lalu apa ngono barang cukup lah ilah. Jadi ikhlas itu dua juga. Kau ikhlas itu gampang. Mau nangan dulu ikhlas itu gampang. Tak warai ya cara ikhlas. Ilmu ni sing kuat. Duwe wa pangeran. Ilmu wa pangeran. Nara ikhlas. Orang melok duwe, no? Orang melok duwe. Lambi wa pangeran. Lambi, lambi. Mula ni obral rasa bayar apa mana? Wah, ya berat, berat nak ngono berat nak terus ngono. Nah Imam Syafi'i ketika nengok lo siapa makalah-makalah ikhlas. Uang itu kudu senang pangeran. Terus ngendikane beliau tak apal namanya. Wayaku nubena wa bena kap khob ah iku ibadah sing simpenan, sing wong liya iku gak khob. Ya misale kowe melepuk, misale Safi melewete. Melewete sangane duwe akeh. Jebule nggo nutupi nak kabeh tu ora oleh kena kiri. Iku khob ah. Sawangane melete jebule motivasine iku khob ah. Kowe muni melete, ben sing utangi ku yakin iso nyaur. Mereka nak menengahkan wajib meh, meh, kan? Jadi, ikut khutbah ibadah yang di luar dugaan.
Kemulane riyen wonten sahabat kumpletene pol. Nak mlaku misyata mutabakhtirin, mlaku sombonge ra karo. Sampai Kanjeng Nabi janggal. Lho cek ning mlebu ning daftar swarga padahal mlakune mlitene ra tuwan. Mutabakhtir sombong. Akhire cok ra bisa mlaku mumlite ngono kok dicatut ahli. Wong saking banggane Nabi nderekno jenengan. Mulane aku mlite ora ono bejo koyo aku. Wong kok iso nderekno jenengan. Terus nglawan wong kafir. Jadi pun benro kabin, aku lu bangga dari itu. Saking bangga aku harus mengendalikan diri. Aku lu nak melaku lu gaya dengan itu. Ya aja tiru tapi gimana cerita. Ibu kan, ya khob ayo. Jadi sawakan yang melete cuplu saking bangga nih. Kayak gue lagi untuk duit 1 juta zaman kekirin nih. Terus duit 1 juta melaku kan rubah. Kayak anyaran ke payu pidato lah. Anyaran ke payu pidato terus untuk duit. Makumu kan beda. Iya, gue kurang niat sombong lah, gimana sur? Gue naris di saya kan keseringan tok, gimana sur? Syukurnya kurang. Sen pertama. Wah, terus. Ya, kau kipas kipas terus GR ilmu dewa apa manfaat? Kuas marem lah soalnya. Kayak itu loh, kayak Mansur, maklar pertama payu neng pasar, ngono sukses no dagang, ngono seneng, marah, ngono semua kayak pertama, atau dukun pertama, gotrine payu, sing pertama, pokoknya bangsa pertama ya gus, top, telur, eh dua itu gigi pasan jare apa gitu, masa diterus no pas jadi apa MC pertama gus, penyiar, seneng. Lah iku gayane mutabakhtir tapi sing Allah ridho. Yo ridho banget. Lu saking banggane Nabi. Bale sahabat, sahabat itu yo rodok kacau kadang. Nabi ku ngendikan pas khotbah. Khotbah ono ya, mimbare Nabi kan gak koyo mimbar saiki wapi-api kan yo mimbar tapi ora sempurna yo sing dhisik. Nabi kok ikhlas ora buta panggung sing. Nabi buta ngendikan yo mok Abu Hurairah golek nang kon paling dhuwur sidono watu, sokorot ning ning ngendi Arafah. Niku lho watu paling dhuwur. Ora ana ning riwayat Nabi takok panggung bareng. Bareng Nabi wis ning watu paling dhuwur, takok Istan Sitin Nas. Dheke wong-wong kon meneng aku tak ngendikan. Ya ngono tok Abu Hurairah terus. An situ wasmaus, wong melan terus digo khotbah iki ku critane asal usule ngoten. An situ wasmaus terus. Nabi ngendikan. Nabi pertama ngendikan niku nek itu harang arasaniro. La'allila alqaukum ba'da hadhihi abada. Cung menawa aku sira ketemu kowe meneh. Terus cerita aku Nabi digerakkan anti riba wa awwalu riban adzuhu ribal abbas. Saiki sing tak terus ngendikan wa inna dami ngene sing paling tak ngene damu Iyas bin Rabi'ah ngene wis pokoke. Aku apal lagi tenan wis. Maksudnya ulama tenan iki ra mubal lagi ulama tenan ngerti lah. Ya ngono ora terus tak kok panggungi pas taura, kon sistemnya dijajal, MC ini masuk taura, orang tong dia udah orang, dice, doang. Nah Nabi ngelam pangeran, pas ninggal ni kan Nabi akhirnya di Medina nong uang cek keluarga, akhwalun Nabi, gue gawe nong mimbar nong. Nabi ngelam pangeran, lo napal teke hadis, wa ya tamayyalu Rasulullah yaminan wa shimalan. Nabi sangat senengnya ngelam pangeran gue, gue mau cara Jawa ekspresif cara coro Jawa, coro teater napa ekspresif. Nabi ya tama ya lu Rasulullah anin amini wa ansimali. Wes Nabi ngendikan niku sok benak ning akhirat jung. Pangeran niku duka. Anal jabar, ainal jabarun, anal mutakabbir, ainal mutakabbirun. Terus wayab bidu Rasulullah ya tahu wayab sutuha. Ibnu Umar kan gak ngarep. Mulai jung mundur. Sahabat ada tarar sahabat yo menuso. Oh, Nabi ku fisike kan gede ya terus ya, ganteng tapi ora kok gede kowe perlu ngono. Ya gede ganteng gede gagah. Terus jare Ibnu Umar nenggu isor rodok mulai aslek sithik. Hatta innil aqul kula apal teke hadis la aqul nganggo lam taukid. Hatta innil aqul asaqitun huwa bi Rasulillah. Wah, rubah nek dantem ngene kok. Ora kaya kowe ngelem pangeran wing ngantem alhamdulillah. Ekspresi, orang kok saya gitu, bagaimana nak khutbah sing rano bayaran?
Lho orang yang sama Mas, bareng diundang. Sing tok iku. Beda kok. Itu. Khutbah wingi sing rantuk. Oh, alhamdulillah dana mbahun ala dia dana. Bareng pidato sing tok. Wah. Suarane yo kok apik terus koyo lantang. Iya. Kula waro meneng. Saya jadi nabi itu nak sing ngelem pangeran. Mulane nek ana wong kok getem ing ngelem pangeran ra iso iku berarti ora sunah rasul. Rumah rasul itu nabi wa ya tamayyalu rasulullah an yamini wa an simali. Hatta inni la aqul asaqitul huwa bi rasulullah. Mengko dene adalah faraaitul mimbar yataharraku min asfali. Dadi obah mimbar iku wis ora ndhuwur tok, Mas. Iki pangkale wis rubah. Wis aku apal tak atus. Hatta nazartu ilal mimbar yataharraku min asfali. Wahiruane sahabat kok kowe-kowe mundur. Cara sahabate Madura, wah baru kae kerubuan. Mundur. Kaya apa nabi senenge pangeran sampai. Nek diceritani pangeran, nabi guyu ngakak. Guyu sing sampe hatta badat nawajidu nabi guyu dohika hatta badat nawajidu. Dadi ono wong Yahudi. Abrun akhbar ngelem pangeran. Padahal Yahudi, Nabi semua nggak pegang lebih, dikunjungi oleh Nabi. Berkau neng bab-bab tertentu, agama itu musotikal lima benayate. Yo ono sing wajib buat ingkari, pas yo harifunal kalima amawati. Tapi ono hal-hal sing gue ikut tastek, berkau sama, berkau apa? Sama. Lalu disebut kabeh agama musotikal lima benayate. Mulane ora iso kebiahu ya, kabeh Yahudi salah. Lang kok nak pas sing orisinil? Misalnya orang Yahudi yakulun inna Musa Nabi Allah terus kabeh muni salah. Kabeh. Ya ora. Wong Yahudi muni nak Taurat itu kitab buah, kowe muni kan ra iso. Tapi yo aja langsung cek kosong. Piye-piye ana sing muharraf napa? Muharraf. Ya, jadi masalah-masalah sing memang butuh detail napa? Lah anak kowe ra ora detail ijazah Kanjeng Nabi, yo kowe muni apa? La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Misale kowe iki toha iku ki bener ta ora? Ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Iku mubalig apa mergae kan ya ora roh. Kowe muni mubalig kok nang ana hitung-hitungane. Mosok pidato kok syarate rong titik iku mosok ana dakwah syarate. Iku ning Batam hanya berapa? Dua wah, masih kurang. Iku tak mubalig ta utek pedagang. Gak jawab, ini aku tetap balik untuk berbagi. Apa? Rara ya. Yang balik kan orang, mau balik anilah maksud. Ya, wah, mbak lah pokoknya. Antok lu, rokok penak. Ya, ini kalau suan pokoknya ngaji, sing ikhlas. Ben wong wiling-wilingan nak pangeran nomor setunggal. Sore ini niat ngaji, kalau yang namun niat mulang, wes. Penak lah. Soal rezeki wis pangeran Rozak, cek kowe kira-kira ya entuk. Rezeki lha opo entuk rezeki ngenteni adol agama ku lha opo? Wong sing adol agama duwe wake ya kathah. Terus pangeran Rozak fi kulli hal. Lha lha opo kok fi asyuri maklumat iku? Noto iman. Kawani nek agama-agama ngene ra wani. Yunadunahum alam nakum akum. Yunaduna padha bengoki sapa munafikun hum ing wong apik mau sing yas'anuruhum alam nakum aku. Aku rak bareng kowe alat to'ah. Faqalu bala. Walakin akum tatini sira kabeh fatantum iku ngrusak sira kabeh anfusakum binifaq lan nifaq. Fatantum temen iki ngrusak sing fitnah sing rusak. Wa tarabastum lan kowe nyimpen sira kabeh bil mukminin adawaira. Kowe ngenteni sira kabeh bil mukminin adawaira pira-pira musibah. Mulane wong ora ana wong ngarang pinter diantarane kaya Imam Ghazali. Imam Ghazali ku nak ngilangi hasud mesti cerita. Kowe nak arep-arep nikmate dulurem ilang, iku mentale wong munafik. Munafik ku selalu berharap nabi dan orang-orang baik untuk musibah. Lah nak kowe arep-arep kancamu untuk musibah ku mental apa munafik. Wong munafik ku hasil wa tarabastum apa? Temreke ditafsiri bil mukminin adawair. Kowe dhe kanca sugih arep-arep bangkrut. Dia konco mubalek arep-arep ora payu nih. Dimareni. Sasute dimareni adole agama yo. Dimareni. Akhire padha ora payu nih.
Ya jelas ya wa tarabastum bil mukminin. Kadasi lho Mas ning ayat apa intamsaskum hasanatun tasukhum. Wa itu sikum sayiatu yafrahu biha. Khase wong munafik ku nak wong mukmin tok kesenengan tasukhum. Itu berita duka. Nak wong mukmin tok susah seneng berita gembira. Jal, saling ngene nggo saleh Mas jujur ya. Kowe krungu nak muni untuk bojo ayu tok. Seneng ikhlas ora? Hasud yo. Hasud apa peduli mukminah? Gak lho, iku hasud apa peduli mukminah sing dadi korbane? Gak jawab lho. Mesake sing wedok. Dadi ora hasud. Kok iso? Wek gak jawab, soalnya krungu kabar. Ono cah wayu, perawan, anak wong sugih. Hafidho untuk kepen untuk barokah. Gak terus kowe roh. Kowe seneng ta? Gak. Gawok. Apa piye penjelasane? Rasa-rasa diterang to. Tapi nak hasut sih pengiran nak lumbi yo. Nawa tapi. Pokoknya jagaman buat arok bestum nawa. Eh bil mukmini nana po ada wahir. Orang munafik tu selalu ingin wong Islam punya masalah besar. Terus wartab tu nang mamang sirokape syakak tu mesti mamang sirokape fitinil Islam dalam agama Islam. Dan ini termasuk satu-satunya dalil yang nunjuk no Allah itu duka tenan no amrodul kolab nama amrodul penyakit hati. Ini kan tidak ada tindakan fisik jawareh, tidak ada tindakan fisik atau jawareh. Nyatanya yang disebut orang munafik itu dosa hati no. Aku roh tekem ora kepengin wong mukmin tok musibah. Aku ya roh kowe iku atine nang ati ra tau bener Nabi Muhammad. Wartabtum no. Ku nunjukno nek wong muakhadun ning penyakit ati. Buktine dosane munafik disebut Allah dosa ati. Tarobus ya dosa ati, irtabtum nggih. Dosa. Lah jelas lisan ra masalah men idza ja'al munafiqun qalu. Kan jelas muni inasyatu inaka. Tapi di dosa ati wartab. Ana jogeman di dosa ati. Lah carane dosa ati wis ini nggih gampang Mas. Kados misale tiyang ngapal Quran wis deres. Dadi kalbuka mamluun bil Quran dosane ning ndi? Siapa turu terus aku lu sufa menana sih pokoknya sufa bora pokoknya tapi ya pengiran oleh ngitung di saat ini ya nganane mau kaya Quran serap paham lah sampai turun tabaruk Allah di biatimu paling kan akhirnya artinya sidik tabaruk Allah di gusti yang berkah jeneng anakku lo musibah tok betul ya kan pengiran seneng tetap nyifati pengiran kan enggak sing lakot kana lakum fi rasulillah uswatun sing uswatun hasanah kanjeng nabi ya kula terima mubal golek-golek kan duwe kan pangeran seneng nggih ngalem kanjeng nabi terus nyifati awakmu nak kula mbale Gusti nggih golek-golek sing uswatun hasanah ku rak kekasih jenengan seneng pangeran tetap seneng Mas dibang ketap ketip kok ora mulut-mulut dibang ketap ketip jam ya wartab tum lan mamang sira kabeh sakak tum fidinil terus wong ora tang bujuk ke sira kabeh apa aman iku pira-pira khayal ayat atma utik sing pira-pira toma dadi wong kakean toma arep-arep ya munape ata jasi go teko apa amru wa keputusane Allah misale al mautu kematian wa ghara lan bujuk ku sira kabeh billahi kelawan Allah apa al ghurur setan sing tukang bujuk setan utik setan kalau mamang ing dina layu khodu bilya iwat ta'la tu khodu ya bilya berarti layu khodu pita latu khodu mingkum ufid jatun tebusan wala minal ladina kafar saiki kowe wis wae mlebu neraka ora iso mbok tebus neraka ya neraka wae makwakum te panggonan sira kabeh annar iku neraka ya te naura iku maulakum iku bendara sira kabeh nggon ngsimu iku neraka maknane aulad kese luwih berhak iku mulan sira kabeh pancen rai-rai koyo kowe iku pantese ning neraka kelayakan tempat kamu itu neraka wah ya nyara wa bisal masir lan iku elek banget wa al masiru gon bali ya uti annar ya uti annar ya terus wae ada di Jawa niku maknane iku napa wa yut karul maksud suba tunggu tada oh barismen dai sayap tu abad ya bisa nek Jawa maknane wa bisal lan elek banget wa al masir ya uti neraka ada sekian makna dalam masalah nikmat bisa tapi sanut sing umum ya napa ana sing napa umum ya
Alam yakni ana to rawayahe yakin tegese ora wae hana yakinu terus karena jazm napa yakin napa yakin alam yakni ana to ram wis wae yakin tegese wae lil ladina amanu apa antakhsha qulubuhum yen to khusyuk apa qulubuhum nazalatu murana ayat fi sa'ni sahabati ing dalam sahabat lama aksaru semasane ngekang-kang sahabat al-misaha ing guyon terus didawi alam yakni lil ladina amanu antakhsha qulubuhum lidzikrin to khusyuk apa qulubuhum lidzikrillah karena ilang iku ora bolak-balik matur. Dhisik iku sahabat saking senengi pangeran guyonu ditegur. Saiki kok ana masalah sing berbeda. Wong nak ora guyon iku malah dosane nentang kodok qadar. Melane nggone sarah-sarah diterangno nak guyonmu nglalekno nasibmu sing buram. Iku ibadah. Paham ya? Timbang ke meneng ora khusuk mergo wedi nasibmu wedi ya wedi apa selo ambek apa ya? Mbak surah aku nang aku yang menubah ma yulikuna iladar aku dirusak surah mbak apa? Selah diuripi yang uripi bro? Wak bro kalau nanti ketemu kiai rada dukun ini kisah nyata walah gus kok gak ada isu ninja meneh tapi apa isu ninja dari suka baterainya laris maksudnya ya Allah, nyongkok gue itu musibah lho disini isu ini jubule ada yang seneng apa? Masih berkah kata tak jual buyu deh tak jual buyu deh kata aktor ada yang tau aktor pasti gue oke? Ya sebebar aku kerungu aku aku kerungu ini semar rotin wongnya tegok aduh, aduh ya seneng nabi ku ya fikulihin apa? Fikulihin aja benda apa? Seneng nabi ini kok ngerti ini bocah alamnya nih dari KB ku ada perlawanan nih gue setan ya perlawanan dengan apa? Setan nak panjang guyon nih dari anak gue lali nasib pemimpin gak gugat pangeran ya guyon nai jadi ya ono kasrotud doh kitu mitul kolba napa kakean guyu mateni ati yono hamiku termasuk mimma yusta'adubi nabi nak ngendikan a'udzubika minal hammi wal husni jadi ku nunjukno iku wis imbang nabi yo anti susah sampai muni apa musta'ad minhu a'udzubika minal hammi wal hazan ana terusane ni wa'udzubika min walabati dah kalau di Rijal itu kucing ya, mana nih kucing? Jadi wong lanang sing makhur apa? Cara ya Umar apa? Kucing lan jadi wong lanang sing posisi tertekan apa? Kucing apa kucing apa? Apa ya? Anak-anak apa? Naik jadi minar hammi wal hazan wal khusni wa min ghalabati dan wa qahri Rijal wis kabeh ngene kowe wis kabeh ham wis kucing wis bola batik ten bola bau dilinde linde u kecepet makhluk makhluk iku wis kecepet tenan cuma terlewati kecoba utang kok wedok abet ini apa utang tak karo kowe ya karo kowe te mapan tak gue ya gue jujur ya apa dia lah curi lah sampe tak kuat curi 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 apa dia apa dia apa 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 dia jawab lah ikut duduk apa dia apa dia apa dia mata raktu fitnatan adur dirijal minan nisa tapi utang ya musta'ad minhu lu sampai nabi ditakoi lho sahabat ma aksaro mata sta'idhu minal makhrum kenapa engkau begitu sering istiadah sangka utang kode ekstrimnya ya nak pangkat malah ini kira ngarah ya kan gak rai presiden ya rai bupati katanya rapati gabisi ya untuk serepetan udah seneng ya
Ya untuk caleg-caleg salam tempel 200 ngono. Wis masuk ya? Nak rai-rai ngene iki nak calon bupati piro? 500 juta wis masuk ya? Wis kagian. Iya wis sampe. Kon ndonga wis. Anane utang kok wong. Iki lho klore kok suara podo. Aduh. Ronggo Warseto. Harta tahta. Es pangeran gak ini ngono. Inalina subuh syawat menandik sak wal fenina wal konati. Es nikmati itu tompo itu. Ya cacak itu tompo. Tompo. Iya yes. Iya sila kau diperti. Sanggur ngono agar sembujung. Sembujung es mut. Mulane apal Quran, ben seneng urip seneng. Ya mau nak ape turu Mas Astagfirullah. Nek misale artine Gusti bolak-balik sing barokah jenengan kula mboten Gusti. Enggak ya sakat kan ala kum fi Rasulillah. Dadi kan ape datung, dadi sing usaha hasanah iku Kanjeng Nabi. Aku kok mbok elok. Elok. Aku ya sing ngene iki ngono. Sanes kula. Jadi sing kedah ikhlas sing Kanjeng Nabi, mergi maksum kudu bener terus. Lah nek mubalig ya angsal boten ikhlas. Sekali kita bikin termo. Atuh atuh deh. Sebelum itu atuh. Apa dia nih waktu jawab lah? Apa dia? Eh, apa kabar cara Fundi? Atas semua itu. Kok wakil sih bodoh? Kok gue kalah duit? Saya tahu. Misalnya mas, gak sih gitu contohnya ini, gitu jawab jujur. Kayak lagi seneng ngomong itu ke sam-sam seminggu, cek urip. Enak dep kolektor rong dino. Apa sih lagi tuh? Kayak gini. Ya, gue ketemu orang itu sih buat senengnya paling deg-deg tuh kan. Tapi nak ketemu dep kolektor. Gak apa sih? Contohnya ngono. Ya Allah. Mas, di mana Mas? Utang semuanya ini loh. Ya betul. Ini ya. Kakak apa dia? Utang. Utang ketemu apa? Semuanya. Semuanya tagihan pertama. Ini tagihan satu tempo ya. Nah, kepengin bijakin Mas podo abote. Ya berarti ra keputusan ini. Mari apa? Iya lah kok do ngene. Pokoknya termasuk musta'ad min huwa. Kabeh iku musta'ad napa? Min fitnatun nisa ya musta'ad min huwa sing fitnatur apa? Fitnatur. Mubalek gak khawatir bodohane gampang. Bodohane gampang dipancing metu kabeh. Amatir ya dipancing sik metu kabeh. Aduh. Tapi jujur ape-ape. Dalam rencana. Ya? Dalam rencana. Oh. Ora iso ngakhir yo. Kula nate ditamu ya, dua orang soleh, padha wong soleh. Sing sito alhamdulillah aku lolos kok coba wong itu. Sing sito saiki kok net. Sing sito sing soleh sitoke ngandani. Saiki sok nah, sing ngandani iki luwih senior lah. Lah kok saged? Lah aku bolak-balik. Maksudnya itu bar lulus balik. Wong loro iku mbah jurine aku. Lah cara jenengan Gus. Ya aku gampang aku maca Quran, manjen asal isi urip liya bulakum ayukum. Nah, ya maksudnya iki cerita meneh enak wong duwe Quran. Dadi tenang ngedi opo-opo wis manjen liya bulakum asal isi urip liya bulakum.
paham. Ya misalnya urip wong koyo aku wis rapo iki maca Quran, seroro nganggur-nganggur niki ya umat Rasulullah. Sekan enak no. Iya. Enak. Lha kula bae maca Quran. Kula bae ketemu Mekar Nagri maca Quran. Lha piye misale dijawab marbuka. Ya malah lucu, bener Robi Adawi ya. No wangis tak kok marbuka, no wangis. Mekar Nagri bingung. Ya Allah, iki kawulane jenengan sing model opo? Wong jenengan ku adharu mingkuli dhahir. Jenengan zat paling dhahir. Kok iki ana sing tangkel jenengan ku sapa? Lha ya ana misale wong Indonesia takok presiden Indonesia iku sapa? Lha kan yo ngenyek Pak Jokowi. Nangis Robi Adawi, ya Allah, sak roh kula jenengan adharu mingkuli dhahir. Kok abduka hada cek takok. Niku akhirnya tuh cara pangeran lah ya lekir Mekar Nagri ku wali ku kok ya mbok takok ku yo gawe perkara dadi wali-wali ku yo senengane nggih ruwet ambek malaikat nak sing Imam Sibaya terkali marbu niku mausul napa mausufah napa mausul istifham napa mausul napa nakira mausufah wah repot. Aku setuju ceritanya Pak Said. Pak Said tak guyon. Maro buka, aku guru madin. Sing mulang pertanyaan nem. Kok ora tau mulang jare maksudku. Aku iku guru madin. Bedino tak ulang. Ora tau mulang tak kok sing mulang. Ya meskipun guyon Mas, tapi aku setuju. Lu kene ku sing mulang, Cak. Mulang madi niku mok 250 piro gaji 150. Gak nek iku kudu dijawab ngono Rebu. Utang ngene, aku sing bocoro tes-tes sampe ning madrasah-madrasah iku. Kok takoi. Jadi tetep dadi tidak semua orang itu ditakoki asli. Mergo ala inna awliya wa la khaufun alaihim. Iku umpama pertanyaan iku menyudutkan, berarti ana wali sing khauf padahal dijamin la khaufun alaihim. Makane banyak ulama yang membenarkan cerita-cerita wali seperti itu. Piye-piye khase wali la khaufun. Andai kan pertanyaan itu mengganggu berarti ada khaufun. Makane Rabi'ah tenang itu. Marbuka. Ya Rabbi nungis. Anta adharu minkuli madhunan tu anna ahadan ya jaluka kula mboten nate nyongkono wong kok ora roh jenengan nganti sik ditakoki piye. Wah ya repot kena wali repot. Mulane dadi wali aja ngene-ngene wae kuwi syarat ya wali syaratnya mau ora kecoba. Ketubuh nak disenengi malah kayak nabi ya gagah. Nabi ku disenengi wong wedok. Disenengi Sayyidah Khadijah sing seneng tenan. Sofia oleh seneng nabi nganti kepen perang terus kalah. Ben dadi wae Kanjeng Yusuf bin Zulaikha sing seneng Zulaikha. Nah, saiki masalah mubalek dekne sing seneng kono. Ya lara iku lara, lara. Nah iku lara. Yuna dunahum alam nakum. Pokoknya aja geman duwe penyakit nopo hati. Mergo penyakit yang munafik jelas tarob bastum ya penyakit hati. Warutabtum ya penyakit hati. Waghoratkumul amani ya penyakit hati. Ini bener tiang-tiang tasawuf sing ngajarno aja geman di penyakit apa? Hati. Antak sa'in tukhusyobo kulubum litikrilah malan perkara nazala kang tumrun fitasdid nazala wa takfir nazala minal haki sangihak ayil qur'ani tegese wedi Allah mergo krana panduane Qur'an. Walaikun lan aja ana sapa wong akeh maktufun ala taksana. Kira-kira ten apa? Antak sya'akulub nidikta mana terus? Walaikun apa walatakun? Kira-kira. Walaikun. Lan aja ana sapa wong akeh maktufun ala taksa kal ladina utul kitab. Kaya wong akeh utul kitab min qabluhum ta alladina alyahud wan nasar. Fatola muko dadi dawa alih ing atas wong akeh apa alamatu apa zaman. Ai zaman utuk se zaman binahum antarane porong Yahudi wa bina anbiya'ih. Amlane jenengan sing syukur ya. Ngaji Quran sing syukur. Kula terangno, kula nate maca tafsir Tabari. Jadi ngene Mas Afif. Wong Yahudi itu ketika ditinggal Nabi Musa, itu be Allah disebut fatola alaihimul amadu. Jaraknya itu jauh, napa? Padahal lagi ditinggal sekian generasi.
umatnya Kanjeng Nabi itu enggak pernah ditinggalno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi dari awal wis ngendikan nek aku ora ono, kowe jek ditunggoni Quran. Ketika Abu Bakar yang ngendikan ngono, ngendikan Sayyidina Umar ngendikan. Sehingga ora ono umat sing kaya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jek ditunggoni Kanjeng Nabi. Mergo terus persis. Karena Quran tidak mubaddal, tidak diganti. Iku hukumnya iku persis. Kunane kuno wong ya kecoba wedok ya nganti saiki ya padha. Dinalina subuh syawat. Kunane kuno wong iku tukang utang. Ayat terpanjang ya tentang. Wis pokoke ngono. Kunane kuno agama ya ana sing ngedok. Ya nganti saiki alhamdulillah ya nganti saiki. Sesuai. Ya staru nabi ayati. Dadi persis. Zaman ditunggoni nabi ya tema wong wedok. Utang adol agomo mulane ora ono bojo kok Islam dunyo cek gampange ya ngono nyifati Allah ya bareng sing sisi positif kaya apa nabi nyifati Allah suwun nganti saiki alilan ya suwun untuk berkat macam-macam suwun la ilaha illallah yo semangate ra karuan maksudnya iku kepenak. Umpama kene lah terus ditunggoni Quran iku ora tau rubah. Mesti ora tau rubah ngene Mas. Dhisik sing mulang yo aklamuhum, era tabiin yo aklamuhum. Anu kula nate dawuhi Pak Kores paling kula eling. Wis karuan sing paling kula eling dawuhe Mbah Mun Bapak. Tapi kula dari sekian dawuhe Pak Kores. Anda ikut dosa kalau ndak ngajar. Kita-kita yang ngerti betul Quran harus ngajar. Tunjukkan kalau kita yang tahu. Ora urusan riya supaya kembali ahlinya. Nah, bulan Pak Kores itu teman akrabnya Profesor Zaini. Kulo sering jagung. Tapi nanti kalau yang ngajar Quran tidak aklamuhum, semua orang bisa ngomong dan bisa meyakinkan dengan logika mereka. Ora mulang Quran, mulang logikane dhewe. Terus di atas nama no. Quran. Mulane kulo suwun sing ahli Quran tenan. Iku kudu maca kados kulo. Lah soal ana sing kulaan sithik-sithik terus didol. Lha iku wong pegawe retail kan kowe. Ya, saya anggap aja kreditan wong. Bang gelap ya saya anggap aja. Tapi kan receh kan apa? Receh. Maksudnya sing gaji panitia, nah sing kelas-kelas ini sing gaji pangeran apa? Wah, aku digaji panitia bangkrut ngurus sampean lagi ya bangkrut. Duit pidato kok ngene bangkrut ha ora kudu gak ngatasi, gak ngatasi. Kudu langsung apa? Aksesnya kudu langsung. Lah aku sering ngomong ke ini balik amat terus yang suruh jangan ratu budaya itu nge-nyek uang ini pusat apa ya maksudnya lucu tuh nak rezeki ku ngenteni mau kotak ditutup barang ya orang ngangkat apa kok ngangkat mas gue nyai ini orang ngangkat gue ngurus sama lagi tapi enak mas mau cokor aneh jajal gue boleh coba apa ya yang orang mari. Kowe boleh apa sing ana ning Quran? Misalnya fenomena kepemimpinan perempuan ke cocok ra cocok Quran ya tau cerita Bilqis apa? Wis cocok ra cocok. Ini wajatum ra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli syai. Wis. Wis kowe boleh apa? Kecoba nisa ya ana kecoba. Rububiyah ya ana Fir'aun. Ana rubbukumul Allah. Kecoba soleh goblok ku ya ana. Soleh tapi goblok. Wis sama saling fi mari hamdalah. Ngalor ngene utake ora kurang cerut. Mu'at iku ahli Quran. Iku donyane dihijir Nabi mergo utange akeh. Mu'at sing terkenal ahli Quran, hajaron Nabi malah mergo dhewe utange akeh. Wis dicrito pokoke ning Quran iku ono. Iki kabeh takok apa jasa. Urip kumpul wong akeh Quran ya crito. Ana jare Hikam Om Ohar. Aduh. Aduh. Wis akeh jajal, kowe golek apa ning Quran fenomena? Anak. Nah lagi kowe cocok mbek anak. Iku yo nikmatun azimah. Nah lagi masalah inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Solusine diterangno. Sing akeh nyepura wa in ta'fu wa taswa. Ketika anakmu mbulet, bojomu mbulet. Solusinya hanya satu, memaafkan. Piye-piye nak mbok usir kowe ra dia anak. Apa meneh bojo? Mbok usir kowe ra duwe bojo. Golek pengganti angel. Opo aja. Ayo.
Utang itu ayat terpanjang. Ida tadayan tum. Iku Quran ngendikan panjang era karuan. Bisa, aku bayang dong mas. Misalnya neng kuburan, kue neng kuburan es mati, mati ti, ketemu Munkar Nakir. Apa sing sobok woco? Yen amu yuhyi wa yumi. Allah itu sing uripno sing matekno. Kue ketika urip yo ora ro sebabe urip, ketika mati yo ora ro sebabe mati. Ya wis kue nyifate Allah wa ala kulli syai'in qadir. Apa opo ya? Mulane ngendikane Imam Kharoman sing kula paling kenang, ditakoki wong ya ana sing usil. Imam Kharoman kan wong rasional. Ya. Kue nak misale jenengan menangi kiamat, aku ben maca Quran. Aku apa iso opo ya? Misale aku wong alim kena dahsyat kiamat dadi wong bodho. Coba wong wedok pangkat wis ana kabeh. Wa sayyid lal Quran fajr yaumil kiamat. Sok ben aku pas. Wis kurung kabar sesuk kiamat aku apa maca Quran. Karena itu kalimat yang enggak bisa digugat. Ayo salah di misale wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kayak mubale kondang. Pas iku ora ono nyebut kisah fadilah. Umpanggung mumis babak belur kena idza sudilatil ardu. Iya nak ke diudang mubalik diudang penjual ayat acur kan iya nak diudang diutang nih diudang penipu lo enak nak pangeran lagi berkenan ngudangnya ini hei wong sing diutang kepen nyaur tapi raiso cek lumayan lah nak langsung apa perang loro lah nak misalnya sing kok tua mukhrim bin nisa mukhrim yuk. Wes pokoke ra kesah diterang. Tapi kira maca Quran. Maca Quran ya tak baleni maca Quran. Ki ketemu pangeran, ketemu hubungannya Rabbana zalamna. Pon Gusti, saya ndak punya argumentasi. Pancen kula lakoni kula dolim Rabbana zalamna. Koy opo harune pangeran? Apa opo, Cek? Ketemu Munkar Nakir, ketemu malaikat Malik. Ya tenang ae. Ono neraka, pun ngerti kula. Neraka itu termasuk di bakas kor. Lho kok Sayyidina Ali lho, marah mas Sayyidina Ali baru roh kiamat tenang, roh akhirat tenang. Lho kisi fal ghotok mastatu yakin. Rumah saya mbak dudonong ini kita saku tabaya. Kena orang, blas. Podo kabel. Karena infonya sama. Oh, kena wani ngono ya, kena akhirat. Ketemu malaikat malik. Lho kisi fal ghotok mastatu yakin. Bagi otok, bagi tok, sak unimu lah. Lho kalau bayang lo tengah akhirat gimana? Misalnya ketemu Tuhan, deret-deret malaikat misalnya. Aku yo, iki berarti partai ini istaro bi ayati. Tapi kok dia ini dihormati? Ya Tuhan, ya man balawa ni ayah. Berarti ya miman balawa ayah bil ikhlas, wah. Gampang kan tetap sih tak waca Quran, mas. Lu susah ya opo sih, mas. Jadi kalau rencana sih segi amat ya siapa taro sih dulu. Iki ngaji kok diaretin rokok. Wah, ya kulaan gitu. Kulaan utawa hiburan apa? Niki ngaji ra paham kok mlebu swarga. Ikhlas jeneng iso mikir. Oh, soleh karek delok apa, Mas? Ora gagate wong. Iya, karek. Wong wena, soe maca Quran iku ben. Mulane kula direncana ya ben deres. Oh, ben nang masar deres. Ono aja lali Quran, ora iso deres ya. Kurang ada bulat ngarep bulat. Malah ni kata ulama sing darani, pokoknya kau ngaji Quran. Malah ni tunggu neng khataman Quran. Quran iki fit dunia korina. Wafil kubri. Wafil kiamat ya boh. Mungkin kau bayang nih sampai wilal jannah ya boh. Rafiqo sampai. Karena kalau bayang nih aku kok kepenak. Ya coba misalnya kayak khusyuk tok tukang istighosah. Tukang istighosah. Bisa apa kamu? Lafaz yang disebut nyuwun sewu kan ya itu-itu saja. Iya kan? Ya jaluk qodaul hajat mbah kono. Ngono iki kelakuane. Ten Al-Qur'an kan enggak roh malaikat malik. Oh iki toh jeneng khuzanatu jannah. Oh iki toh ketuane kan roh kabeh. Wa nadu ya malik yak di alena rabbuk. Ya ngerti oh iya. Jadi ketemu malaikat malik oh iya protab. Oh ketemu maksar bumi guncang ganjing semua cah idah sil silatil ardu semua cah kan bener malam kalau saya dinali gue stop terus lalu gue sifal kita mas tetu yakinan saiki besok beriman ku itu bodoh mau nggak sesuai info apa
Jadi kalau misalnya orang kafir itu dereret, wah ini blogger ini, blogger ini. Fama ro'ay tu dampan a'dhoma min rojulin yang diuti Al-Quran terus apa summa nasya. Gua emang, ya mau orang balik mau. Kok deret-deret? Ya istaro, fi ayati, sama nang. Alilai. Tapi kok judan? Sohibul fadilah. Wah berarti balaku anil ayah ayatan wa yatain ma'al ikhlas wa khusnil bayan wa... Amin. Tetap enak maca Quran ya sewante. Jadi delok, menawa kiamat ngalor itu ya mataroken dinane iku. Delok, panitia delok. Lha mboten mboten kuyen iku nyata. Dadi taro iku nak nggone riwayat Fathul Bari Mas. Ya tapi aja tak aja tak baleni aja tak aja. Jadi anna nabi bina Allah bina Jibril. Terus ketika Allah merhatekno wali-wali papan atas khiyaru ibadino. Jadi khiyaru ibadi para nabi para wali diundang. Nabi usule dan itu saya figura usule nabi mok sitok. Gusti sing nyembah jenengan mboten tiang-tiang keren tok, tiang-tiang desa, tiang-tiang sing susah nggih nyembah jenengan. Masyhur riwayat. Ay Rabbi baduka abaduka fi atrofil ardi. Sing golek-golek rezeki teng Korea, teng Jepang, sampai temangsan jero alas. Niku kabeh nggih nyembah jenengan. Ana mbalek bajuran biasa lho Gusti, ana itungane niku. Setenggora alas-alas. Lho iya lho, masalah alas-alas wong desa-desa sira tau di dhuwe. Dhuwur laut lho. Salat masih ora fase-fase ku yo. Bar salat tu alhamdulillah iso salat. Ora kok alhamdulillah wis entuk ora ora sing ngono ku ora. Ora ono kandel-kandel tipis ora ono. Ngono semono ngepal Mas. Ya bareng banyu ora ono golek terus ketemu banyu iso wudu sowan. Oh pangeran ra haru. Sing sitok haru mergo kandel ora. Lha kan jeneng Nabi cek apike ngono to ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Lo menemukan itu riwayat Sayyid Husain sama di siapa itu? Di kitab Fathul Bari. Ada beberapa kali diulang di malane aja geman nyepelekno wong Islam. Mergo wong tambah ndok iku potensine nggih tambah ikhlas. Ambek potensi hasud lha mari perkara kan. Potensi hasudnya hilangin nih biar roh tuh hai potensi hasudnya itu hilang mareni iya sokoknya ngono ya saat itu benak kiamat mau coba karena ya itu info itu paling akurat jajal singra kena ibu wajah apa jajal walakot khalaqnal insan wa na'alamu matuwas wisubihi nafsu kayak misalnya apa bengok-bengok ini pengirannya ilang tambah bengok-bengok ya Allah wis bersu. Kowe misale kiamat wedi aku zaman ning donya ditunggoni pangeran saiki ya ditunggoni pangeran. Bedane apa? Ngina salati wa nusuki wa mahyaya mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Ini kan terus kepenak. Terus kiamat rawe biarno. Jare Imam Haromen. Rencana aku nak kiamat jare Imam Haromen. Apa ben maca? Dene kan wonge rasional. Quran kan rasional seneng dene maksude penak apa? Ya sebenarnya gampang Imam Haromen ya, kok ngarep lah Mas Imam, guru Imam Ghazali ya Mas. Misalnya Imam Haromen, guru Imam Ghazali, gurunya kue ya apa-apa kok. Terus terusan bareng-bareng. Nyimak, nak rapal apa? Nyimak. Muharap lah apa? Macem-macem ya. Lagu si wanita-wanita ya nyangoni, tapi nganggu sanggu tiket swarga apa? Tiket-tiket. Semua bu swarga ngerame nih ya. Kartu. Nggih, kula nak maca syafaatul Quran yen seneng kaya kaya kepenak urip iku napa? Kepenak. Iki ada cerita napa syafaate surat Tabarok. Ngono keren tenan. Bareng wong ape dihanjuti surat Tabarok jilma dadi wong cara Jawane kowe nak joto sidikne iku kena aku. Lah terus piye? Ana kalamu, aku iku kalamu. Kowe wani joto sih. Ora wani, engke kalam wong ya ora wani. Jotosi wong iki, tapi masalah aku ning atine. Tetep kena. Masyur itu. Ya wis saiki matur pangeran, pancen tugasku jotosi jare mengkan angker ya repot. Lah tugasku iku jotosi. Tapi aku ya ku nek fikir oleh jotosi kalam wong. Kalam wong fi qalbik.
Akhirnya matur pangeran. Maturnya surat Al-Baqarah itu ekstrim. Ya Allah, jika saya tidak bisa nyafaati dia, famku anni angkitabi. Aku atok ora dadi kalamu. Gak keren dadi kalamu aja boleh ora iso. Cara itu cara surat Al-Baqarah model politikus kalamu terima kalah mbek mungkar. Gak ngefek. Gak keren apa? Lha kalamu kok tim terima kalah mbek. Mungkin akhir bebek kan makhluk. Akhirnya pangeran, sofati sofati. Al-Baqarah. Ini apal 114 surat. Oh iya. Urus surat ikhlas. Ya sok itu berarti santai. Ono kiamat yo. Santai. Nah iso. Eh kon huwae. Nak Al-Baqarah kan rawan blober. Angger mulai aman-aman piye? Apa piye? Aman huwa juntulakum yang surukum min dunir rahman lil kafiruna. Terus amman hadzal ladzi hum in amsaka rizqa bal laju fi utuwim. Terus afama yamsi. Ayo wis mulai bulat ngono Mas. Cara ditugani malaikat Malik. Ayo afaman. Afaman sing dio. Yo nak urut gak apa-apa Mas, nak takokane ning tengah. Ayo aman terusno. Aduh. Aman. Nak ngono ora apa-apa. Iki ngarepe. Paling angel nak karo apa? Ngarepe. Nak terusno aja enteng. Wah, repot. Mulai siap no banyak tenan. Utawa gertak Mas malaikat Malik. Lha kok apa tau ngapal lo. Aduh. Tapi kalau yakin, kalau dia, kalau enggak ada kitab, namanya Fiqhu Imamil Haram. Apa Fiqhu? Imamil Haram. Ini panjang. Kalau mau cakap ikhya, rais wong pinter. Karwan Imam Ghazali, wong pinter. Tapi tetap, guru kurang ngarai so kalah. Imam Haram ini kan pinter kan. Bahkan mau cakap Fiqhu Imamil Haram ini, kalau mau cakap ikhya, sing asat seri asli ini, mas. Imam Ghazali wes ape sopan mas. Wongnya udah ngenyak-ngenyak wong tapi cek sopan. Imam Haram parah mas. Wah parah. Ngamuan, ngamuan begini anu. Ruwet totok iki. Wedi model iku. Dai Imam Ghazali iku ya rada cerminan tapi kurang nekat betul. Mormor mlepok Mas wong tapi lupuke wong wali yo. Diarani Imam Haram ndek ne wong Irak Mas. Krungu kabar Mekah ilmune mati, gak ono diskusi ilmu. Pindah marang Mekah. Tapi jan wong keramat buka pengajian. Wong ngaji kabeh. Ya gara-gara keramat Imam Abu Ma'ali. Orang Mekah wis urip pindah Madinah. Urip nang ilmu. Mulane terus gelar Imam Baru boleh. Oh, boleh ni cara wong guys. Kena keramat tenan tu nampak. Montong ilmu mati urip no. Sampai imammu montong. Misalnya Indonesia kan Jogja, Jakarta. Aku kepen urip. Iku biar ibu kota negara. Itu wong tersiksa ni. Mekah, aku mambaul wahyi, mambaul kok mati. Barang ni. Enggak pun aja ni wong keramat. Di nanti wong Irak mas. Balik ke Medina, oh nak buka lucu wong Haram ini ngomong-ngomong tapi nak nyamuk pun mereka bantah, saking alimnya ngomong tak pun di bocor Imam Ghazali alim, dia ini pinter mas, ini kampungnya pinter ngaji Imam Haram ini, setua mas ngaji, ketemu setua gue kiai cara gini, gue kiai itu, bujur dikoro kiai Toha kecamatannya dia, kecamatan apa? Balen gue kiai Balen, oke dijak ini kamar gue tau mau kitab, dijak ini kamar, buk kitab aku rong nyai sedurunge kitab iku kabeh khatam. Kowe lagi ngono wis. Nyai, warani ngono. Mambu dalin tak aden. Aku mastasurtu nafsi aurung tau nganggep bapakku cilik koyo nak pas ning ngarepe imam. Gempun kula nak leren nyai ri tak ngaji. Ngaji. Warung ngaji Mas Banyu Gali aja wong keramat. Ngaji mbok tolong tahun patang tahun. Iku luwih terkenal timbang gurune. Warung luwih terkenal Imam Hormat Muwabo. Li, cara Jawa. Cara Jawa. Cara Jawa. Wis susah opo sih sabar nganti aku mati jare. Maksude sabar sithik kene opo sih? Wes aku jek urip wis mbok opo? Wes dadi wis wong adekne menang kalah uwamu. Kulo tapi logikan. Nah paling terkenal ini tukaran mbek kiai ulama lah. Waduh ulama mbek kiai kan gak musola. Ulama ketemu. Ono ulama iku istihad.
dibalik rasional Imam Haromain ini duwe sisi ta'abudi napa? Ya misalnya nyun sewe, ana wong jimak bojone fina hari Ramadan. Nek kowe kan gak kebayang mau yote-yote ada kere kan gak mungkin. Wong Arab wong mapan kan bayang wong mapan bojone ayu. Syaratnya kan loro apa mapan mbek. Atau paling gak Arab lah. Arab itu ramapan lah kan daging aja. Kaya sate. Nah. Lah iku kan urutane iku piye? Merdeka ana budak terus poso romulan berturut-turut terus itamu sitina miskina. Singkat cerita ya, ini kan si ulama itu ada yang istihad sok-sokan usul fikih lah, cara kasarannya sok-sokan ahli usul fikih langsung kon poso romulan kenapa? Kebetulan sing langgar iki anaknya rojo mas, rojo lah, orang kaya lah, orang kaya raja aku, gamane wakau itu imro'ati fina hari Ramadan nukulah bayar nopo, ya harus ke poso romulan ngamuk, Imam Haromain ngamuk kan, mereka gak sesuai urutan kan. Urutane kan merdekakno budak. Terus si ulama iki jawab, nak kon merdekakno budak dia orang kaya kan enteng saja. Di mana-mana sanksi itu kan yang memberatkan. Lah nek kon poso rong wulan kan kapok-kapok tenan. Tapi nak kon merdekakno budak kan enteng. Ngamuk Imam Haromain. Terus kowe lebih pinter timbang Nabi. Terus hukume pangeran itu dipilah-pilah koyo kepentingane wong masing. Terus kowe ape ge urutan sing nentang urutan sing digawe. Ulama iki kaget, nyongkone kan gamane ngene, aku sul fikih ngaji kuwe, bareng tak praktekno kok. Gamane. Dadi ternyata di balik rasional ide niki ya tak abudi. Terus lugu ngene. Jangan kita maksud. Iya kok dadi ngene cara kasarane iku. Iya kan dene tau dilatih ilatul hukmi terus ngene-ngene. Jebule dene lugu. Lho, tapi ngamuk sih, menang kalah ngamuk emang. Lu di kitab. Orang ngara tak silano kowe mari kok mari ora mbok waca mbok jimat. Jenenge fikhu Imamul Haram. Waca guyu tok. Wah, mau Mas mulai awal nganti guri. Takok iki amat. Jenengan ra tiga wet gak ape maca Quran. Cacak tak ilek-ilek iku tok. Jenengan ra wet gak jare sesuk ape maca apa? Ndak malaikat wani nambek kalamu wae. Ya ape ndak nganti piye malaikat ngadepi. Iya lah Mas Saleh malaikat mung karena ke Jibril. Kowe wong goro. Aku mau saurep buruk mau cerita barok. Kue darani surat tabarok. Tak. Misalnya belum bunroko, ya saya tak derasin roko. Wah, derasin roko. Wah, kau yang rapatkan. Dia dalam bukan roko, naran roko tak bobo. Deras. Tu kita kandak no pangeran. Aku bukan derasin apa? Kita buka ya Rabbi yutla finnar. Wah, kita buka ya Rabbi yutla finnar. Kama amarohu malaikat apa? Malik. Kula Gusti badhe dres teng swarga rangsal be malaikat malik kendres teng. Misale kita buka fi'luwin benar aswalu napa sabilin. Kitabe jenengan pantes ning dhuwur mosok kitab dako aswali. Mus pundi malaikate jenengan kandhani. Wah. Wah, wah perkara. Cocok mulan kula seneng syafaate tabarok seneng. Ya Rabbi illam asfa'hu famhu anni ang kitab. Pamkuni angkitab. Nak kalau resonya faat ini ku aduk rada di kalamuka. Gak keren, bos. Dadi kalamuka jebule reson apa? Ben nak wani muni ngono. Gak keren ngaji jalalan mlebu neraka. Kula butuh sawi. Nak wani ya. Jebule malaikate tau ngaji. Ayo waca. Sak lembar gak salah swarga. Salah dunia dulu. Bareng moco pertama, waduh kopo. Mau moco aman tak amin. Lagi aman gua dimoco amin. Anna rojulan amma sohabian dimoco. Anna rojulan am sohabian. Ya kalau suan wae sebenis moco Quran santai. Kok kalamu wae kok kodim. Disik yo ngene iku, saiki yo ngene iku, nganti kiamat yo yo ngene iku. Dadi dadi la ya taghayyar wala ya tabaddal. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana. Lane dewe Imam Sakroni, ketika beliau kan ya tau wedi suul khatimah. Iki jenenge ulama ge wedi suul khatimah. Ndekne marine ra wedi suul khatimah, mergo mulang wiridan. Wal ma'arif la tuslab musyrik. Wal ma'arif la tuslab. Saiki kowe ngerti ma'rifatullah annahu la ilaha illahu. Kowe ngerti nek Allah subhanahu wa bihamdi
Kowe ngerti nak subhanallah mil'al mizan. Terus ape apa? Malaikat bisa apa di depan kalimat-kalimat seperti wani salbu. Misalnya malaikat sudah pengumuman ini. Semua kalimat subhanallah yang Anda lafadzkan tak abaikan. Ciloko mencet. Dong tak warahi ben apa disul khatimah. Nah wani. Kan enggak mungkin malaikat wani semua kalimat thayyibah yang Anda lafadzkan tak abaikan. Ora wani. Disebut wal baqiyatu sholihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun maradda. Sebagian wa khairun amal. Wah, walhasil itu top lah. Melane dhisik Mas koyo pas ngaji tafsir wal baqiyatu sholihat kalimatu la ilaha illallah wa sallallahu. Koyo-koyo aku janggal. Tapi saiki jom ngaji Imam Saron niku yo ora janggal pancen ngono. Iso apa jajal malaikat di depan kalimat thayyibah. Kan gak mungkin abaikan. La ilaha illallah. Wah. Ngadepi pangeran dene. Kok malaikat model opo? Aku pangeran dipuji kok mbok kon abaikan. Lah iku mujari Imam Sakroni cerita, kenapa aku kan beliau wis mulai dadi wali lah, mulai dadi wali terus dhisik kan ndekne kan partene partai rojak Mas, ora wali-wali sing wedi suul. Dadi mandekne cerita, kenapa aku saiki ra wedi suul. Wong kegiatanku iku maca tasbih, maca tahmid. Wal ma'arifu latuslab. Wal ma'arifu latuslab. Bukan karena kita sombong sebagai manusia, bukan. Kita bangga bihadil kalimat al-baqiyat. Wong Allah nyifati wal baqiyatus sholihat. Masuk baqiyat kok dihapus. Ini baqiyat ya abadi, no. Jadi kita tidak dalam rangka muji kita, tapi muji hadil kalimat. Wis ora ono hadun nafsi kene muji awak dhewe mboten. Muji kalimat thayyibah wal baqiyatus wali cok, kula seneng wali-wali sing mokong-mokong ngono. Enak lek ngomong niku koyo ora ono malaikat malik, ora ono mungkar nang adepi kabeh. Enak kowe. Ya prasmos foto. Tapi yo kramet, pas iku Mekah yo zaman iku, ilmu iku mati. Kan Irak ya, ketua wali we ning Irak, pas ning Baghdad. Jenenge Syabdul Qadir apa? Dadi wong nak darani Baghdad Kubatul Islam napa? Kubah, kubah itu, kubah kubah Mekah Madinah pasti aku sakit sampai Imam Syafi'i rak tiang Mina. Imam Syafi'i wong Mina, Mina Mekah walanal ma'lah wa khawfum, Imam Syafi'i tiang Mina Mas. Abai ibu itu hijrah teng Huzah, Huzah Gaza, Gaza saat ini Palestine. Walhasil singkat cerita, Syafi'i kecil be ibu itu dijak, pas yatim dijak, ayo cong mulai we ben belajar ruhota kaumik ben fusha, terus dijak mulai ning Mina. Lha kuwi ate ngaji kudu bali nang ning Baghdad. Mergo pas iku ilmu ku ora ono cara kasarane omong ku ning Mekah pas iku wis ora. Dadi wong nak kepen ngalim kudu. Bahkan saking pusate Baghdad ketua wali kudu wong Baghdad. Bojo negara oleh ya. Ora oleh, ora oleh. Yo kagak mbale. Angger Darmo adalah yo. Ora oleh. Ketua wali ku zaman iku. Pantura oleh, pantura oleh. Tapi rasa ketua anggota wis apik apa? Terus akhirnya itu mulai tersiksa itu Imam Haromen ini termasuk ya, mulai tersiksa kok malah Baghdad, kok malah Irak, ini mau pindah Mekah mau keramat mau biar orang yang buka pengajian jelas orang ada cerita buta mik panggung gak ya orang cerita go kalender terus hubungi orang ya pokoknya terus ya sudah ikhlas lah orang ada sing undang tapi orang keramat tuh ya orang ada kota ya suku ya orang ada ngetok kota bareng neng Ir Mekah lagi pirang tahun urip Mas Mekah. Lihat terus ditinggal neng melihat taluk kibab imamil wong kodang ane mau jadi kodang ya tetep wis guru nih sini guru mulai lekor deh neng sekabudet lekor deh perkara lah kabudet dene wong sepakat dengan Imam Ghazali mergo zaman Imam Karoman Sugeng wis ngamuk Imam Ghazali berarti dua murid goblok itu ngamuk dua murid itu tuh ngamuk ya pokoknya susah ya apa sih terkenal ngenteni aku mati hal la yakunu dalika ba'da mafati masyur Imam Ghazali omong goblok damu dene wis nyai Imam Ghazali wis kiai ya sak kowe ngene Imam Ghazali nyai ngaji dituntun ning kamar ya ning kono jare Imam Ghazali sekitar alfu-alfu kitab wis jutaan kitab aku wani nyai sak usah khatam tu hadil kutub kullah wa khafitu aku ngiyai, aku berkatam kitabku apal. Kue urung-urung kok wis
Gimpun kalau tak leren tak ngaji jin. Yo, gimana ni yo. Buarake Mbah Dali kerabat aja di dipilih pangeran. Muhammad bin Muhammad itu jenenge Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Paling gampang ngapal Mbah Dali film jenenge Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Wes walem juga bu. Muka wong sudah digunjingan, mong karo ndek murid sing walem timbang gurune. Kasi bebas kon. Wah, ngampol ae nek. Lah balik ning wau sing masalah itku rokoban. Nek cara kula setuju Imam Haromen. Mergo ngene Mas logikane. Tak terang kula nate nerangno iki pas ngaji teng Menara Kudus. Ora sekedar tak abot nang ngene misale. Misale Gus Afif sugih anak raja, misale raja Montong wae ngono. Aja iku Montong terkenal lho durene wae aja. Tapi ora Montong iku. Toa. Hasil. Ya legend, ya legend. Misalnya tak balik nih, misalnya kue jadi orang fakir. Ini belah contohnya. Kan gak penting. Buatan maksudnya ngerti, logika usul fakir itu gak ngefek di pada level orang melarat. Misalnya ngerti, saya orang kaya. Kemudian karena melanggar aturan agama tertentu, kafaroi poso rong wulan. Fasalil fukoro, wong fakir sekelilingnya takok. Gak ngefek ya. Rauhnya manfaatnya kan. Atok kaya raya tiap melanggar bayar itamu sitina miskin. Wong melarat tetap seneng. Muka-muka melanggar meneh. Untuk mangan meneh, muka-muka melanggar meneh. Artinya ngene cara Imam Haromen, sak pinter-pinter tetap pinter Kanjeng. Gak penting masalah wong iku kapok ta ora, tapi tujuane kafaroh iku manfaati wong akeh. Jadi misalnya poha ngafaroi pidatone poso rong wulan. Cara tonggo sing penting nyipret dong. Apa poso ngono maksudnya apa? Mulane ana kiai nyontokno, ana wong ya kesuwen poso dalail. Terus ora tau ngekek sarapan wong dene ora tau sarapan. Mergo dene ora ro pentinge sarapan. Dadi ana kancane dolan ya tenang, wae makan siang yo. Tenang. Kuwi tau unik. Aduh tak. Maksudnya ngene lho, apa ibadah ya ibadah lah, suga adalah ilmu ya apik, poso ku yo. Tapi Islam iku di antara itamut. Lalu ngomong Imam Haromen. Mati kue aja sok-sokan usul fakih, gurunya usul fakih ku aku. Aku ya tak abudi ngomong wakmuk din. Tapi umpanya dia pakar usul fakih bareng kamu yo terus betul rasional imam. Untungnya apa om fakir nak kue bayar kafaroh? Poso rong wulan. Lah ya suga kok poso, suga kok istighfar terus rasa sedekah. Ya sedekah lah, dul. Maksudnya ibadah yang suka itu sudah kau. Misalnya suka orang ibadah istighosa, istighfar, poso rong wulan. Yo, aduh. Gak ada kecutan orang pun. Itu yang kita maksudnya. Lo gudih mas kita apa? Mulai awal sampai gudih ngamuk. Terakhir persal kiamat, tak pikir ada yang wedi. Cepet ora. Kiamat, kenapa? Aku apa yang mau coba? Cocok aku yes. Aku direncana sebenarnya supaya kulit ide ini apa on moco dan ini ngarep ya pantas ya mas Imam Haromen Gus Ali gurine aku gurinenya sesuai gue gurine guri ya ngonteng apa mukadaman apa sih apa mukadaman ya tak jos nak jos songolas kuapok kalah iku ae kulhu apa ya sing kulhu apa sing gampang-gampang eh? Alhaku mutakasur ya penting kata surdumul ya dadi kula suwon kados Imam Saroni mergo al ma'arif latus lab sampeyan delok temu kodima al minanul kubra kowe ora usah bakas ul khotimah berlebihan mergo al ma'arif latus lab ini Allah ngendikan wal baqiyatus sholihatu baqiyat sholihat kan gak mungkin ono malaikat misalnya Gus Afif wiridan la ilaha illallah terus abekan kualat ya wong kalimat iku kalimat sing thayyibah sing kalimat keramat terus bihadihi taqumu sama wal ardi mergo kalimat iki ono langit ono bumi kok malaikat enak kon muni apa ora mungkin ra mungkin lane wong ape mati kon muni apa Allah Allah wis utang makel aja muni utang dan dewa ya Allah
Mereka itu kalimat yang enggak akan diabaikan. Allah, Allah. Fatolah alaihim mongkodowo alim pa'alamat. Ya, jadi wong Yahudi itu ada problem ketika adoh Nabi ini itu fatolah alaihimul amat. Sementara kita baru kayak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ora duwe masalah fatolah alaihimul amat. Kalau kita duwe sanat sing tetep musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cek ditunggu ini. Iku hayati khairun lakum wa wafati ya khairun lakum. Dari Nabi aku nak urip ya apik ambek urip. Kutu hadisu watu hadisu na'ani. Aku bisa cerita hadis, gue ya bisa cerita. Nah anak aku wis kapundut dari Nabi. Fa'inna a'malakum tuk rodu alia. Anak aku wis kapundut. Kelaku anamu ambek pangeran didudono ning aku. Pasti ku aku sawar pangeran. Fama wajatu min khairin. Nak kelaku anam apik, aku muji pangeran. Nak kelaku anam elek, tak jaluk no sepura. Wong gue yang ngalor ngidul, gue jalan. Kurangin nak Evi. Lah soal ditakok ning meja ni warung kopi, kok lali tu. Lagu saya onak aku. Iya kitab sahur gede ni kok kalah. Ngopi, kok api mangkat yo. Hasut. Yo cekeman ngalami fatola alaihimul amat. Mongko dadi doa alim alamat azaman bena bena mbiyen fakosan mongko dadi atas sapa kulubu atine ahli kitab elam talin tegese ora al sapa kulub li zikrillah krana eling Allah itu be umate Kanjeng nganti saiki wis 1445 taun wong istighosah nangis iki gampang golek wong nangis iki gampang golek wong mulang Quran suweneng iki cek gampang saku melarat la alhamdulillah so mulang turutan mulang alif ba golek wong sing syukur kowe rasa bayang bali kok Tuhan ora usah bayangno guru-guru madin sing muni alhamdulillah ngene-ngene cek iso mulang. Wes ora ana umat kaya umat Kanjeng Nabi. Mulane bener burte nak ngelem Kanjeng Nabi. Lama da'awa da'ina li ta'ati bi akramir rusul pokoke kuna akramal umam kok repot. Wes pede dene. Gusti ngeten no aturane no. Nabi kita kan nabi akramar rusul. Ngempon otomatis kita akramal umam. Mun rasa angel-angel. Kok penak. Kok sing iya sing itu kaya mesti ngono. Gusti sing mulang guru kula Gusti bae ku alim sanggep mawon kula nggih murid. Pokoke ngono. Ya anggap ngoten mawon. Dadi lama ada apa daina litoati bi akramir rusli wis pokoke guna iku. Amin. Wis otomatis wis pokoke enak. Gusti jenengan lho. Kan damel rasul kita itu yang terbaik. Akramar rusul. Ya pun mesti kuna iku. Akramal umam. Penak. Terus anglem nabine Mas sing aran burda. In ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabi wala habli bimun sori. Ngeten Gusti, soal kula dosa nggih dosa mawon. Tapi aja geman jenengan mutus hubungan umat mek nabine. Mboten angsal ngoten Gusti. Wong misano anak mek wong tuane ra oleh apa meneh umat ambek nggih, nggo tenang sak utuh. Pengiran wis diterangno iki. Yo ngene iku pengiran yo seneng. Kuwi wong tak wasala mbek berda. Mergo nak ngelem Kanjeng Nabi, in ati dzamban fama ahdi bimun taqidin minan nabi wala habli bimun sori. Wes. Kula niku gadah tulisan Mas, tapi ora niat ngarang. Kula mboten seneng ngarang. Selain mergo murid e ngene-ngene karane. Ya, jelas. Tapi kan kula ngerti betul kenapa itu nyata. Mergo Nabi dawuh syafaati li ahli al-kaba'ir min ummatnya fi'lul kaba'ir iku la yakhulu bainaka wa bainan nabi. Enggak bisa menghalangi bainaka wa bainan nabi. Iku yang lakoni salah iku ora iso menghalangi hubungane mbek Kanjeng Nabi. Mergo wau dawuh berda in ati dzamban, namun nekane ingsun dzamban ing salah. Fa ma ahdi mongko ora ana te perjanjian ingsun. Iku bimun takdirin kalian jadi karusak intiko tu rusak minan nabi sangking nabi. Walahab lilan ora jadi opo tali ingsun bimun sorry men kalian kepedek. Jadi kemana is nabi ngendikan syafaat tidak ahli kabair mati. Mulane ele kelompok. Iku wong sing gampang mengkafirkan kita. Wong nabi wae sing salah wae diambil masih sampai njuk jatah nopo. Jadi ono kelompok nak nong salah pe dibles bles. Lha wong nabi kepen nyafaati kok kowe iku sapa kok kepen ngebles no.
kowe ku sapa? Lah wong nabine kepengin nyafaati kok kowe trimo saleh pas-pasan kepengin. Engko nang ge ablus dhewe malah. Malah repot ka. Bela nentang muradun nabi no. Saiki muradun nabi ning gone ahlul kabir wis syafaati li ahlul kabir umat. Sampe nabi ngendikan iku li nabiyin dakwatul mustajabah wa akhtabiu dakwati syafaatan li umati yaumal. Kabeh nabi di jatah donga mustajab. Kabeh dipakai. Yat ubiha ala qaum. Bareng pangeran nawani nabi wa piye mat gak mboten. Jatah kula kanggo nyafaati bidul-bidul niku sing. Ayo keren aja berdarah kalau nabi sok keren. Yo untung nawake dhewe wis gak penting utane penting ku keren. In ati dhamban fama ahdi bimuntah minan nabi wala habli nggak ngalem nabi menaik walal tamas tuhinat daro ini menjadi ilas talam tunada min khairi mustalim aku nak kenanganku bek nabi masa manit daru doiman was tajar tubi illa wanitul jiwar kenanganku di masalah apa yang ngalik nabi ku udah dibar nabi termasuk tanggung dikani gini muka-muka ini aja buat cekeli ini so umatku sih diutang nari sonya harus mentak sahur aku tapi syaratnya kudu niat nyaur ana aulan nas bil mukminin jadi ana aulan nas faman taraka malan fali warasati nak ninggal duit ben diwaris waman taraka dainan fa alayya qada'u oh ya niku yo maksude mboten iki cerita piye nabi ora cerita dobleke munib gak iki cerita maksud nabi cik. Terus sing golek ilmu ngene-ngene iki sing mbok paham mbok ora melebu fasilitan mansal katorikon ya utami sufi ilman sahala waru taurikon kurang apa nih yang kia ini melebu fasilitas wa inamu alimin nas al khairah kada wa kada untuk kabe woy opo ya weling-weling apa ya sebenarnya apa in ati zamban fama ahdi bimun taqidi minan nabi wala habli bimun sorimi terus ya khid fakosat kulubuhum elam tadin tegesi ora alus apa kulub li dikirilah karena iling apa ya apa ini ngaji syukur itu nantuk mukharam telu ya berarti ini cara ruwatan utek wis. Ya ini dijamas kabeh itu utek-utek wis. Utek kati untuk ngosok dijamas pun telu ya haram tanggal wira siji ya belur siji limolas pengunikur wah top ya sebesar kata mas kata fakosat kulubuhum elam tanin tegesi ora alus sopo kulubu ahli kitab ditikrirah krono eling Allah itu buat terus no kulubuhum kulubu ahli kitab mereka kita ora ahli kitab bukti ini kita zaman akhir istilgo saya cek nangis padahal jarak kita ambil nabi sewu patang atus patang kulali ijek golek wong nangis iku gam Masya Allah guru mati ijek oke, lu tenan lho, oke lho, melarat-melarat, alhamdulillah, gue sebelum melarat lagi, mulang. Gue stop, ini semua Indonesia gue stop, ini semua umatnya Nabi lah, ini gue mau stop. Oke lho, orang ikhlas ngaji rancu bayaran, wah oke lho, masa murah lho, ngawur, oke banget. Oke ya? Ngawur, orang ikhlas, wah oke, ngawur. Kata ya? Lam talin tegese ora eling apa ora alus apa kulubu ahli kitab. Oh jemuni atine wong akeh wae diterusno. Lam talin tegese ora alus apa kulubu ahli kitab. Ben Kanjeng Nabi seneng. Piye umatku kok dirasani ya Kanjeng Nabi tersinggung malah repot. Tapi nak kita rujukku seneng mestine. Oh iya ya cocok ya. Ora umatku sing ngene iku ora kata waca lam tali dikisi ora alus opo kulubu ahli kita nabi seneng mereka umatnya raji salah lidikrilah krona ilang wakasirun minhum fasiku wakasirun utai akeh ismaknani sing wakasirun utai akeh minhum kang sangking wong akeh fasiku na fasik kita datus ni mubtada musaweke ini mergo ngamal teng nopo minhum katus waroh batun fil khairi khairun wakasirun teakeh minhum sangking kang sangking wakil fasikuna fasikabe ilang nabuha yukhil ardo ba'da mautiha kod bayanna lakumul ayati la'allakum ta'akibun ini kalau terangnya menyangkut ahli kitab ini kalau ini takbir dan kitab tafsir Tabari ya tentang tafsir apa?
Terus yang paling tidak diinginkan Rasulullah niku adalah tidak ada ilmu, napa? Tidak ada napa? Duang salah iku isek ringan, tapi nak nganti enggak ada ilmu, kemudian yang mungkar dianggap ma'ruf, yang ma'ruf dianggap mungkar. Itu paling Nabi ndak ingin. Ini kalau wajah ini tafsir Tabari, ya tafsir tertua termasuk. Imam Tabari sekitar tahun 300 Hijriah. Hadatsana Ibnu Humayd qala hadatsana Jarir an Mughirah Abi Ma'sar an Ibrahim qala ja'a Idris bin Urqub, niki tiyang-tiyang Yahudi. Jadi dulu era sahabat itu masih banyak orang Yahudi sing pinter sing ingin melihat hebatnya Rasulullah, juga ingin melihat salahnya Rasulullah karena mereka tetap napa Yahudi. Tapi geng ngakoni biar untuk dengki sidik-sidik, jadi seru kan? Kayak kue kancanan ini gitu, ya seneng nak tuh aku somangan, tapi ya jatuh untuk bojo ayu ini gue layak. Ayo repot tuh napa? Bojo tambahan itu kayak Mansur. Ya seneng nak mundi bisa nyaur utang, tapi baru gue jatuh pola, maksudnya angel gak? Iku konco tak hasut tuh? Apa rodok konco rodok hasut? Gak misalnya kayak akrab gitu tuh, ikhlas gak Tuhan untuk wayan ayu, nom? Gak jawab ya? Ya tetap terenggi, tetap terenggi. Nah itu ya, misalnya mudip on rodo wayu, terus kupen nyaur utangi mudip, terus sepenang tenan dia ya. Umur itu bola. Ikhlas, ikhlas. Ikhlas. Mereka umur itu bola ya. Umur apa? Ja'a Idris bin Urqub ila ibn Mas'udin faqala ya Abdullah halaka malam ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Jelas ya masih Yahudi orisinal, rusak wong sing ora merintahno ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Tapi jawabe Abdullah bin Mas'ud iki mulane kula pengagum ilmu, pengagum sangat pengagum. Jawabe Abdullah bin Mas'ud lucu. Halaka malam ya'rif qalbuhu ma'rufan wa lam yunkir qalbuhu munkaron. Tetap dia jawabnya ilmu, lebih rusak meneh kalau secara ilmu itu keliru. Karena kalau secara ilmu keliru itu fatal. Misalnya gini ya, ada orang nyuwun sewu gak bisa makan. Ngasih makan orang gak bisa makan itu wajib. Tapi kita hanya tahu ngasih makan orang yang gak makan itu wajib. Tanpa merasa wajib juga ngertikan dia kalau dia punya Tuhan yang bernama Allah Subhanahu. Selalu urusannya gue makan. Lah nek masalah mangan kuwi di sapi ya kudu pakai imangan. Di wedhus ya pakai. Kalau dia manusia, kita manusiakan, kita kenalkan bahwa dia punya Tuhan yang namanya Allah. Dia punya kewajiban sujud sama Tuhan, dia punya kewajiban ikrar karo ndekne iku dibawa kendali apa? Tuhan. Artinya mosok ora wajib urusan pakanane. Aduh kan. Ininya mosok ora iku pidato ora ikhlas mulu. Maksudku kuwi yo dingertekno. Masa orang yang kawin untuk sunnah rasul roh nak arijalu kawamuna alan. Masa roh kepinginnya wajah orang ngerti cawe itu nganggep kue itu musibah. Ya aku denger kue ini alhamdulillah cawe itu ini musibah. Ya aku duro. Jadi di sik kawin bahagia anak sing wedok, sing wedok bahagia anak sing lanang. Lanang terus sejak nanggung utang ya. Orang tahu bahagia ngerti-ngerti sejak nanggung dan yang bahaya itu dari Abdul halaka malam ya'rif qalbuhu ma'rufan walam yungkir qalbuhu mungkaron. Misalnya melihat perzinaan dianggap hak asasi, misalnya engko ono maling ra cekel jare kecerdasan, engko ra konangan kecerdasan ya repot. Intinya itu harus mengagum ilmu. Terus dawuh Ibnu Mas'ud inna bani Israel lama tol aniki tentang tafsir Tabari. Jadi nak halaman itu bawa cari ketika beliau nafsiri walayakunu kalladina utul kitab. Nah cara Abdul Mas'ud itu jangan sampai kayak ahli kitab ujung sampai ngalami kerusakan ilmu. Lagi-lagi pandangannya itu ilmu. Terus kepenak. Misalnya ini mas, aku misalnya ra cocok ambek Hafidz yang sering simaan raro karpe misalnya. Itu urusan ati, urusan apa? Hati. Tapi saya secara ilmu senang, paling tidak menjaga mutawatirnya Quran. Kedua juga mengertikan orang nak rai ini wa iso hafid. Kadang yo ra gus, ra kiai, ra ini yo ra pati ganteng. Iku iso hafid.
Wis mbalek ora hafal. Iki semaan 30 juz muluk piro? Biasane enggak jawab jujur iki penting ilmu. Piro-piro mah? Biasane semaan 30 juz to piro? Enggak jawab sing umum sing ngene. 300. Iki pidato ya 3 ayat 5 juta. Gak iki fair gak? Gak fair gak? Yo, iki pidato biasane nyitir pirang ayat? Gak jawab jujur. 4 ayat. 4 ayat piro? Piro ya? 4 juta. Sing piro? 30 juz piro? Wes iki bayangno umum ya. Sing lomo Mas, sing lomo. Sing lomo iki maksud. Pengalaman. Oh, bocok medhot ngono. Gak bayang sing lomo, sing jenis lomo piro? 1 juta. Nak mubalek sing jenis lomo. 10. Gak jenis lomo kan ya ora lagi. 10. 10 sik kalane. Kali lipat. Tetep lipat. Iku pirang ayat? 4 ayat. 4. Duh. Begitulah cara pengurbanan Quran. Ya, pertanyaannya. Begitu kan. Allah. Allah. Bahasa yang juta. Iki 30 juz. Piro? Tapi nak diwalik ya. Sing wis wales ning dunya ora usah wales akhirat. Maksudnya nak diwaca ilmu kepenak sing jenis apal ra paham menjaga tawaturul alfat napa Quran ya tawatur alfatnya paling dalem. Nah iki alimul khabir, alimun hakim ora alimun hakim ora hakimun alim sing pidato jaga nak Quran barokah nyatane papat untuk lah sing hasud-hasud iki jaga nak urip ana sing ngontrol. Oh, kabeh. Ikhlas. Kula Mas mulai saiki sampai sesuk seneng jajan Joko Merdeka. Merdeka sangka penjajah. Sangka penipuan. Sangka adol agama nek iso. Nek iso. Mergo nek ilmu kepenak kabeh. Karena ilmu itu sing dijajar fa'lam annahu la ilaha. Misale apa artinya kamu sosial nak? Gak dadi ilmu. Ini kalau nanti yang sering diceritani bapak bisa ada ulama, ada preman, turu wahai subuh hati guga masyur kan, debatnya Sofyan As-Sawri ada preman, wahai subuh hati guga terus si tak muni guga wahai subuh ya subuh ya subuh, bariku malak wong meneh atau ras subuh, pengiran rabu todek ini tapi nak tangi, jadi musibah ini wong akeh gue ilmu, maksudnya laki-laki itu lah tapi ora subuh, pangeran ora buta salat dekne gak penting cara pangeran. Tapi pangeran gak geduga nek tangi iku malak wong. Laki-laki ilmu. Kayak gue ngaji ini oke misale ra paham. Tapi nekani majelis tafsir Jalalain. Ketika orang lain iso gerakno mok dangdutan tok. Muka koyo apa harune malaikat to? Panas-panas digerakno tafsir Jalalain. Sementara orang-orang lain digelakno penyak digerakno dangdutan. Ngukoyo opo? Lah ilmu, apa? Mergo kalbu kae jek ya'rifu ma'rufan. Atimu jek roh barang. Barang apik. Barang apik. Parani wong apik. Oh, keren ya. Wong bakule apik. Apa ya? Bakule apik yo di parah. Wong apik. Liko. Ya roh. Ya roh. Ya tekuni wong ngasih lo ya ya. Wonge teko. Dadi intine iku lucu Mas. Dadi Yahudi yang masih orisinil kan cerita Yahudi sing orisinil. Ya ngerti halaka malam ya mur bil ma'ruf ya ndak. Dadi pikirane jek amar ma'ruf. Tapi cara Abdul Fasud iku yo ora konstruksine ilmu se. Mbok nang sing mbok kira ma'ruf mungkar. Ku ma'ruf. Jadi ono amar ma'ruf nahi munkar konstruksi ini tetap ilmu sih karena menentukan mana ma'ruf mana munkar itu ilmu. Mosok bab-bab pidato sing teko wae ning mic paling canggih terus mbok arani afdalu minal madin. Yo ora yo keliru le dul. Madin nerangno akidah. Sing sebab iku dakhulu al jannata. Ngomong mlebu. Iki sing ngomong gengsi. Ngregani yai to ora, mbak kasrego malah.
Ndak maksudnya oke, gak apa-apa iku siar ya. Tapi aja ngalahno akidah. Mosok sing nerangno akok itu khomsin kalah mulya mbek sing nerangno wah aku bar diundang istana, cerita bar diundang provinsi. Hormati aku ora koyo wong kene. Piye malah cerita ngono. Jare bapak ngajak bentong iki. Jare bapak ngajak bentong. Umumnya aku mau ngajak wong kono kok malah dek ning latih tomak ya. Cerita bapak ngajak bentong iki jare. Cerita ora cerita kowe iki. Jagoan ngajak apa? Ngajak bentong. Ya, jadi cara Abdul bin Mas'ud yang termasuk tiang top di dunia Quran sing untuk Ibnu Umi Abdin bin apa? Ibnu Umi Abdin. Halaka malam ya'rif qalbuhu mu'arufan wa lam yunkir qalbuhu munkaran. Nah, ini gitu terus. Inna bani Israil lama tola alihimul amad. Manjen terkenal tafsir Tabari kan di antara tafsir terbaik menyangkut berusaha enggak pernah intervensi makna kecuali dengan riwayat, kecuali dengan riwayat. Sehingga ketika beliau menganalisis fatwa Ali bin Amadu juga merujuk Dawi Abdullah bin Mas'ud. Inna bani Israil lama tola alamat. Ya, baik ngirang itu ya kemerdekaan. Sekali-kali gue hormat Indonesia, mungkin Indonesia orang hormat Indonesia. Wa qasat qulubuhum ikhtaru kitaban min bain aydihim wa arjulihim istahwathu qulubuhum wastahlathu alsinatuhum. Istahlam maknanya ngerasa manis. Wa qalu ya nu'arridu bani Israil tu na'rudu ala bani Israil ala hadal kitab wa man amana bi wa tarakna wa man kafara bi qatalna qal faja'ala rajul minkum kitab fi qarin. Terusnya walhasil itu kalau ilmiahnya enggak ditata selalu kamu berbuat baik atas nama perintah apa, kalau atas nama perintah kitab buah ternyata kitab buah yang muharraf ya bodoh karo. Kalau kamu lakukan keapian berdasar hadis, jangan-jangan hadisnya maudhu. Ilmu ini totos ya, itu gak penting. Kita ngelakuin keapian atas nama apa, bro? Ilmu ini totos. Katus ini kalau ngaji teng damaran teng dalam buyut kudus. Wiridan sing la ilaha illallah nganti puluhan ribu. Cara Sayyid Muhammad hadisnya masalah semua. Muka nak ramah masalah ya repot. Masa apa-apa yang ngenteni moco sak mono. Susu orang kafir masuk Islam nak moco la ilaha ping 10,000. Nak moco pisan urang masuk. Masalah gak kira-kira? Masalah, ilmu ini totos. Memang yang sokeh hanya mengkola ilmu dakholal jannah tanpa ono kata alfa marroh, tanpa ono kata mi'ata marroh. Lah nak nanti itu ilmunya jeblok, rawine kebetulan wong nganggur-nganggur seneng wiridan terus riwayat mi'ata marroh. Ono sing urang penggawean meneh alfa-alfa marroh. Uy kan wah kene wiridan tenanan jebule palsu. Ngurung ana pidatone Tuhan tenan jebule ilmu kulaan sing kutipane rapas. Ya kutipane. Dadi ilmu totose, wa amar ma'ruf nahi munkar. Nah, jarak tebus iki crito. Dadi artine nek amar ma'ruf nahi munkar tok iku omongane wong Yahudi sik ngono. Cuma ma'ruf yang mana? Kita pastikan dulu posisi ma'rufnya itu yang mana. Misalnya ana wong aku sementing anut kiai-kiai yang siapa? Tau mondok tau ora Qur'ane bobor. Tau ora iku ngedol ta. Dek ni mulia itu nguripi agama apa nguripi agama toto sih nguripi Indonesia apa urip kok Indonesia toto sih. Ya kaya gini kita mulang Jalalain. Nah Gus Pak mulang tenan nguripi Jalalain dan aku mateni mergo terus rusak kabeh. Jadi cara Abdul Rahman ini cerita tenan. Jadi cara Abdul orang ngono ini debat kalian yang tokoh Yahudi lah gampangannya atau mantan semua ngono lah. Jadi halaka malam ya'rif qalbuhu ma'rufan walam yungkir qalbuhu mungkar. Mereka nak ditoto ilmu kepenak. Mungkin kalau bolak-balik matur kenapa Rasulullah sampai ngendikan mangkola la ilwa dakholal dan ngendikan wa in zana itu kan kayak apa? Zina itu Nabi sangat gak suka. Tapi tetap dalam kebenaran absolut ya, kebenaran profesor ya muni 1 tambah 1 2. Maling ya muni 1 tambah 1 2. Fir'aun ya muni 1 tambah 1. Artinya kalau kebenaran absolut itu kita harus ngabaikan yang ngomong itu siapa? Masa sing ngomong wong zina, wong saroko, maling, koruptor, muni Allah itu Tuhan, masa kamu salahkan? Ono maling, takoki pangeran sapa Allah? Kamu bisa nyalakan, enggak bisa kan? Ya karena kebenaran absolut siapapun yang ngomong harus dibenarkan.
Nah, khawatir Abdullah bin Mas'ud kalau hanya semangat amaruf nahi munkar, kue di firqah tertentu, ukurannya tertentu. Belum sudah ada sunnah rasul, ukurannya nganggo pakaian tertentu, gaya pakaian tertentu. Ayo ribut. Tapi kalau kita anut ilmu, nganggo model ini statusnya sunat atau fardu? Lah nak sunat, kenapa jadi masalah ketika orang tidak memakai? Kan penak, nah atas nama ilmu kan? Penak. Jelas ya? Dari pakaian tertentu, gaya tertentu, seribu ukuran kebenaran tertentu. Kan pertanyaannya secara ilmu kan gampang. Lah iya, menganggu pakaian ini wajib apa sunat? Lah nak sunat kenapa? Tersulit. Jadi misalnya munib nganggo pakaian wis bener ya. Ya wis apik lah suwe. Tapi pertanyaane juga tersunat nyaurutake wajib. Lah nglakoni sunat ninggal wajib. Misale. Lemes wis. Artine ya sudah prestasi terbaik yang nglakoni wajib. Nah saiki padha giar-giar agama iku sunat ta wajib? Sunat. Sing wajib ku madin iku. Ora wajib entuk sawangane iku simbol Umdatuddin. Ruknuddin. Nah kecuali kan rang no fardhu ain ha, iku jan wajib. Ketok wis do ngerti nek fardhu ain. Ngertine ya kok madin. Sing teko-teko ning majian sing ngerti gak fardhu ain. Ngertine iku jog dipidatoni apa koma? Omah kok mati. Ya sampai teko ya ngerti sing gerakno ya krungu kabar kok madin. Nah dua orang ini kiai ku ibadah. Sendirakno juga fatwa-fatwa madin. Kue mau manen toh. Maksudnya ngerti. Ben kok iku ngerti. Ya paling gak ngerti. Paling ngerti. Dengakno guru madin. Nah cara ya amang. Syukur-syukur nyiprati. Apa ya? Donatur abot ya. Abot ya. Orang kuat. Gak kuat ya. Rezeki sak mono nggo donasi gak kuat ya. Gak ora kuat. Kontribusi ra aja ya. Sakjane kuat tapi men. Ya dadi ukurannya kula bareni malih. Ukurane halaka malam ya'ruf qalbu. Lah intine Abdul Rasul nyindir Mas. Kowe munamuni ma'ruf berdasar kitab sing mbok pegang. Lah padahal kitab iku wis mukharraf. Lah kowe munamuni ma'ruf tapi berdasar kitab sing mukharraf. Tak critani yo asal usule kitabmu iku ngene. Asal usule kitabmu iku wong Bani Israil wong tertentu ana sing ora duwe pengaruh. Akhire ya kitab suci terus di atas nama ana minallah. Dadi wa yaqulu na wa ma huwa min indillah. Dadi layam bi alsanati matonan fitin. Kalau wa inna minhum la fariqa yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab. Padha taqulu dinan wa da'aita anahu din wa laysa bidin. Taqulu anna dhalika muslihun li hadzal din wa laysa dhalika bi muslihin. Malah mufsid. Lha ya to ya misale Toha pengajian mulutan, dijak mulutan seneng nabi kok ora seneng. Sing saiki ngemiki anake ning omah, iku berdasar panduane Kanjeng Nabi. Sing saiki ngrumat boe setrut ning omah, iku ya berdasar panduane Nabi. Terus mbok ge ukuran sing teko ning pengajian seneng nabi sing ora? Ora seneng. Lah memang wong sing ngrumat ibuke ning omah iku sing mandu sapa nek ora Kanjeng Nabi. Sing ngrumat bojone sing lanang iku sapa? Nek ora panduane Kanjeng Nabi. Mosok bubal. Terus kowe gawe ukuran seneng nabi sing teko ning majelisem. Saiki wong ayu sing ngrumat sing lanang. Iku ya panduane nabi wa fi buti ahadikum sadaqah. Malan teko ning kowe iku opo? Maksudnya nek pengajian ora usah nggih ukuran sing wis pidato. Ibadah, ya yes, pengajian ibadah cung seneng omah yo. Ya, sing ra ibadah sing ngantemi aku. Gampang-gampang ae. Sing nyangoni aku ya ibadah, sing ra nyangoni digo keluargane yo ibadah. Wis ngono sing gowo apa? Sing gowo. Ya sing mboten lomo mbek kula tapi lomo mbek fakir miskin nggih ibadah. Wis warga. Susah ya apa sih ngomong ngono kuwi? Lha nek aku wani wis ta. Wis akhir ora usah salam tempel mbek aku urusi keluarga.
enteng cara kula. Tiga. Biasa wae. Sing apik to. Kok Kanjeng Nabi top tenan. Nabi nate mucal ya, nang masjid, kebetulan di teras. Mucal Nabi, Sayyidul Awalin wal Akhirin. Nabi ya, Nabi. Lah kene ra Nabi. Ana wong liwat. Ana wong liwat, Mas. Bocah iku sampean tak ra percaya delokne Ihya. Ihya ning bab nak Fadilatul Kasbi no. Fadil, wis wis original, kok sinau Ihya tenanan. Niku cah maco no, wonge corong Jawa betot no maco, nggowo pacul tenange. Nabi diliwati. Nabi ngaji. Di riwayat itu ya rasa panggung. Ya yes, ngaji, Nabi nak ngaji dirana ngaji ning teras ngaji. Ya ora usah MC, ora usah panggung sing ngaji. Nabi. Yo cerita rasa tersinggung biasa. Lah walhasil iki sahabat liyane komen, wong kok ora sopane ngono no, Nabi liwat dilalui no. Nggo baju. Tapi Nabi kaya apa oleh muji. Dong nak iku golek nafkah demi keluar gak ning rumat keluargane sing lemah iku yo ajaranku. Yo lego Nabi enteng ya wah. Enteng. Yo ora salah kowe sing ngaji yo ngaji, sing ngurusi keluargane yo tak hitung ngaji. Kabeh iku panduanku. Penak kan? Sucu-cucu kowe udi ukuran sing teko ning majelisku barokah, sing ora ra. Kowe di aturan ngono iku ora barokah. Jenenge cara Imam Haramen musyarak napa? Gawe syariat baru. Oh malah bahaya iku. Cara Habib Abdullah bin Husain bin Thohir jenenge ijabu malam yajib. Oh iku minal kabair. Lha dulu ning Sulam Taufik. Yo jare Mas Hafif malah bab murtad iki ekstremis. Oh jale Mas minal kabair ngono. Jare murtad. Yo ngono le. Mas yo tak bire ngono ya dimodifikasi yo. Ora oleh dadi musyarak iku. Ora oleh. Wis datar ae pengajian iki sunat nyangoni kula nggih. Sing wajib niku zakat fitrah, zakat mal, ngrumat keluarga. Nek nyangoni kula niku sunat. Tapi sunat sing penting. Bahasa agamane sunat muakkadah. Wis terangno sing detail. Langkung atas langkung sae. Mulai. Waalaikumsalam, Dik. Waalaikumsalam. Mulai umat iki. Aja guyu to to hemat kene awakmu. Iya, kata-kata. Aja kabeh. Oh, perwakilan deh. Sing kasut mau perwakilan deh. Artinya kasut muni mewakili kasut-kasut yang lain. Mau sing coba wedok aslinya yo mewakili kabeh yo sama apa sama. Ya ya cocok cocok ya ono sing maning ngono lho mewakili merasa bener ya dadi niki pentingnya ngaji terus malan terus iklamu annawah lagi-lagi ilmu dadi ngene lho Mas misale kamu bikin panduan misale nyon saut yang Yahudi sing soleh tabelene yang Yahudi sing soleh lima ada fa'alta kada mergo fit taurat kada Injil juga sama, lima atau falta kadam kau di Injil. Tapi sebenarnya ini masalah. Misalnya, loh. Mulai Abdul Rahman itu coba ke samar maruf dari muka. Iki loh, masalah aku tanah ini. Iku lo mau kita kena sing kebenaran faham ya Allah orang orang bobo kemudian. Yo, Ja'a Idris bin Urqub. Iki jeneng-jeneng Yahudi. Ila bin Mas'udin. Iki sing diwarani Abdul Rahman sun yang terkenal pinter. Faqala ya Abdullah halaka malam ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar bener kan? Kados ning ayat apa lima ta'iduna qaumanillahu muhlikuhum au mu'adzibuhum adzaban syadida. Terus yang mesti selamat kan falamma budi qalu ma'dzuratan ila rabbikum wa la'allahum terus falamma anjenal ladina nahuna anissu sing mesti selamat kan anjenal ladina nahuna anissu. Nah. Oke, jadi rusak wong sing lam ya'mur bil ma'ruf lan walam yanha 'anil munkar. Faqala Abdullah, yo yo nak ngono ning ngono tapi halaka man lam ya'rif qalbuhu ma'rufan walam yunkir qalbuhu munkar. Jadi cara Abdul Nasir diskusine ngene kira-kira. Cara ana wong ngomong, anut kiai iku wajib.
Tapi terus Abdul Nasir, yo kiai sing sapa, sing piye? Kiai ini bener isih. Lagi ana turunan hukum wajib anut. Anut kira-kira ngono. Anut mubalek ku wajib. Abdul Nasir, yo mubalek sik beneri. Takal lama bil hak amla. Dong ya. Hormat kabeh iku wajib. Kabeh sing piye? Iku bener isih. Dong ya. Nanya utang wajib terus wajib. Itu selalu wajib neng. Wajib terus maksudnya ra ono. Karena pilihan. Ya dadi Abdul Nasir itu cara kira-kira cara Jawa anut kiai ku wajib. Lha bener kiai sing sapa? Tau ngaji ta ora? Nek sing ngaji blober ta ora? Nek sing ra blober iku adol apa? Ora. Ora. Nguripi Islam apa golek penguripan ning Islam. Pokoke terus di iya, tawa, ya tawa, urusannya tawa terus. Jadi fatola alihmul amadu, cara efeknya adalah kesalahan ilmu. Nah, cara Abdul Firdaus itu efek dari kesalahan. Sekolah mulanya pengagum Sayyid Muhammad, saya ini salih. Sayyid Muhammad yang Abu Abdul Farad kan sering memasalahkan hadis yang jumlah wiridan itu besar. Bu Bayano kan repot, misalnya loh, misalnya hadis iki kok terus bener misalnya. Mangkola lelwa mi atamarroh lagi hufarawah durubah atau adkholaf apa adkholat tilkal kalimah fil Islam. Maksudnya ada orang kafir kudu lelwa peng kan gue repot. Maksudnya nak nak hadis cek cek kualitas. Nah anak sokhel lagi wajib anut. Kayak ini panduannya kanjeng. Nung sokhel orang ini rabok cek suwiri dan suwungi lelwa peng satu sewu. Nak orang nung salah. Terus belum orang hadisnya mau duk beraloro. Leyo nyangoni wis akeh ya jebule ra barokah ayo ora lara. Nyonyor. Ya dadi kek kuduane ngomong nggih nyangoni kula niku sunah. Sing wajib niku nyaur utang, ngurus keluarga, ngurus ibuke jenengan. Pun niku sing wajib. Niku mawon nak boten jatah nyaur utang. Nak jatah nyaur utang jenengan sangono kula niku haram. Mergo fi'lu sunnah bitarkil fardhi. Terangno. Ilmu ya, wah wanita orang ya. Dia nak jinan gak ada utang, sing jatuh tempo, nyangoni kulo niku haram. Mergi ngelakoni sunat, ninggal lo. Wajib. Hukum lo niki, gue mending ngono ya. Iya. Padahal sing teko agak di utang ya gitu. Tapi gue untungnya ini fakir, sing jatuh tempo masih. Nak sira jatuh timun yang ini seolah ya. Oh ya. Jadi saya nak cara nopo. Nopo sing masalah niku sebuti sing teng Al-Qur'an wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqq. Jadi pangeran paling enggak seneng tuh kalau hak tuh dikit mana. Napa? Terus ketika pengiran nyalana wong itu misalnya ini aksar misalnya wa inna terus layak lamun terus apa ya lamun adzhirum minal hayat selalu Allah nyalana mesti urusan ilmu kok nganti ngawur piye mergo mok ya lamun adzhirum dadi roe iku dunya kaya anggar pengajian untuk duit nyongkone barokah barokah iku wong ngerti akidah khamsin terus dadi ada mlebu duit iku adzhirum minal hayat dunya. Tapi duit ego donasi mati. Nah itu lagi akhirat nih. Resi. Maksudnya ini mas, selalu Quran tuh kalau apa itu nyalah no. Mesti unsur pertama gua ilmu. Nah nyalah no musyrik. Nanti kalau figur aja tuh. Tad'una nili akfura billah wa usyrika bih malaysa li bi ilmu ka ilmiah. Bes. Mumpung ireng ono ono rivale. Balik darani Fir'aun kaya Allah atau Namrud kaya Allah gak ilmiah tadunani li akfura billah wa usyrika bi ma laysa li bihi ilmun gak ilmiah plus makanya la ilaha juga harus fa'lam mulane normal iku taklid ora ditompo normal wong kaya tuku mobil ono hitung-hitungane kena go pengajian ngalor ngidul nak nyewa sakmene ngono ilmiah ngono bareng nang la ilaha kok goblok ora karuan iki piye. Ya kan kowe dihitungan kan? Tuku mobil nak nyewa sak mene, nak wek dhewe sak mene. Mbok kredite wae mulo tuku kan wis diitung. Wong pintere ngono bareng urusan la ilaha illallah pokoke ngono. Ora di penjelasan ilmiah.
Iku ketok mas, partai kula nu ketok bener. Ketika Allah anti syirik, istilahnya wa usyrika bi ma laysa li bi ilmun. Ketika Allah cerita tauhid, istilahnya fa'lam annahu. Ketika Allah cerita orang yang salah, mergo layak lamun. Kenapa layak lamun? Mergo ya lamun adzahiram. Roh iku dhewe. Selalu ilmiah. Lah Abdul bin Mas'ud termasuk wong sing mun sabih bil Qur'an sampai Kanjeng Nabi ngendikan man arada yaqra al-Qur'an ghaddan kama unzila falyaqra ala qiraati Ibnu Umi Abdin. Maksudnya Abdul bin enak kepengin utekmu tek Qur'an sing torian masih segar. Aja ngaji mbek mbalek. Ngaji Abdul bin Mas'ud. Kok tunggu aja teng ngaji mbek aja ngaji mbek tuh ngaji mbek Abdul bin Mas'ud. Jadi semua kesalahan mesti Allah ngunsurno itu salah ilmu. Dan ketika Allah bikin kreasi ning dunia, ngono wong kere mondoke rada beling dadi kiye gedhe kowe kreasi, kabeh itu kabeh. Allah ngendikane sederhana, semua kreasiku ning dunia dhewe pengen anu ra iki cara jare. Ya tanazzalul amru bainahuna. Ya mulih ta'lamu. Jadi aku ning dunia macam-macam, ora anake kiai dadi kiai. Anak kiai kadang maklaran tanah, terus macam-macam lah. Semua ngalim di baro, mubalik dihormati. Misalnya dunia, terus macam-macam. Semua ngalim ngaji ngaku meja elek, mubalik ngaku meja mewah. Wes asal nimus. Aku radrim ki yo raka. Mok ben kowe ku ngerti. Ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in. Kaya apa ilmu dadi target kan. Allah sing pangeran wae targete ilmu. Aku gaya dunia, orang anak presiden jadi presiden, anak presiden jadi presiden, kewangilan rakaru orang biasa ujung-ujung jadi aku gak usah hasut, aku kabeh kersane penak di tak lamu, apa? Ada Quran tolong puluh juz untuk berapa mas? Tolong atus, ada yang patang ayat untuk berapa? Iku wis kabeh pangeran, wis ikhlas no, wis ikhlas no, wis di tak lamu, anna wah ala kulli syai'in ilmu Uzair, ya, Nabi Uzair, ketika roh kejadian sing aneh-aneh, no? Mulai khimar mati atusan tahun urip men, ya wong ngono tok kesem. Falam mata bayana lahu qala a'lamu. Tetep a'lamu kesimpulane ku a'lamu. Lah saiki wong dadi kiai kesimpulane juga a'lamu. Aku entuk mek rantuk. Ya. Gak tok jarang. Nak mek presiden iki entuk sakmene mek iki sumpuk a'lamu jeng sing bener iku. A'lamu. Jadi pangeran lu cara bahasa kasar itu pangeran pengagum ilmu sampai fi'luwah sing mutanawwi cara kamu mutanawwi ikhtilafut tadbir jadi tadbir macam macam mereka tuh izuman tasya atau izuman tasya lah lagi wih ini pondok di takzir kok saya kini yai misalnya sing nazir orang jadi iya agak pangeran raiso lah lagi wih ini sing nazir aja urep pondok lagi wingi utange ora ono sing percaya. Lho saiki sing ora percaya utang dekne. Lho nek pangeran ngersakno. Niku targete pangeran yo muk lita alamu annallaha ala kulli syai'. Koyo opo pangeran mbek el. Lah saiki wong ora pati seneng ilmu wiridan iki. Mah matekno wong. Jalur terus. Jalur terus bener. Enggak lulus, enggak lulus. Mulo terkenal ge ilmu yo nek Gus kulo ijazah toriko. Rumangsa aku yo terkenal wong alim kok ijazah toriko piye. Yo maksudnya aku yo seneng toriko tapi ojo aku lho sing ngono. Ojo aku liane yo kentek jare. Mantepe mbek jenengan bocok. Tak omongi, ya wis nek ngono kuwi ra iso ngaji to. Ya wis maca takrib terjemah. Mosok wonten toriko wonten. Ya wes kayak maca takrib terjemah ora gelem kok mboten maca-maca napa-napa kiai kok dinyange piye tugale nyaur utang mek konaah ngono lho kan ra ono ning ilmu lho nyaur nggo duwe nyaur nggo tawakal yo ora iso trungki kau lah nyaur utang mek istighfar kau lah nih bare trungki ya jadi kalau suwon wong sing seneng ilmu wis ah liyane gampang ditoto sik. Lah misale kowe maca lele ping 1000 berdasar hadis ternyata maudhu nabi ku apian iktafa bi wahidah mok cukup kalimah siji. Eh ribet maksudnya nabi ping 1000 tapi rasa berdasar hadis iki barang apik tak bolan. Nah berdasar hadis kan sak kanjeng nabi. Mosok nabi sing terkenal raufur rahim beratno umat kon wiridan ping 1 juta. Masa akeh kan
Mula dari Abdul bin Mas'ud ini jelas apa itu nanti? Halaka malam ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar ini dari Yahudi atau mantan lah, pokoknya bangsa itu. Ya nang ngono ya ngono, tapi sing paling rusak halaka malam ya'rif qalbuhu ma'rufan wa lam yungkir qalbuhu munkar. Dadi tata ilmu anut kiai iku ya wajib, tapi kiai yang siapa? Dan ketika ngomong apa? Misalnya kiai ini bener, tapi terus Tuhan ngomong, ana menara oleh tak wayo dosa gedhe. Kok kono barang kuwi. Kok kono barang kuwi. Nak gelem ya mergo kowe lomo menarik. Gelem asli ya, wong. Aja kok ancaman. Kok do dengki lah awake kowe. Berarti ki makmur. Jadi kula niku ayat ilmu niku mungkin saking senenge, saking itu. Jadi tangen-angen gak ono tema ning donya disenengi Allah kados ilmu. Ya sampai lafat paling sakral niku la ilaha illallah. Lan dawuh Imam Bukhari bab fadilatil ilmi. Terus ketika cerita kalimat fabada bil ilmi. Dari Imam Bukhari kalimat sing dadekno wong bus warga ndak ada lafat yang mendahului kecuali kata fa'lam. La ilaha illallah kalimat sing dadekno mlebu swarga. Iku yang mendahului hanya kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Hanya kata ilmu sing mendahului la ilaha illallah fa'lam. Ketika Allah anti syirik, Allah istilahnya syirik gak ilmiah. Ya ora ilmiah toh. Misalnya Fir'aun makhluk, Isa makhluk, Namrud makhluk. Fa kaifa tusawwi bainal makhluk wal khaliq? Afama yakhluqu kamal la yakhluq? Wong mubalig dipadakno ulama era oleh kok makhluk dipadakno khaliq. Yang 30 juz kok musuh. Gak ilmiah. Mestinya dihitung Mas Afif, nak patang ayat untuk patang juta berarti nak sak Quran. Kira terkenal ya sak Quran sak ayat itu. Ya terkenal ya. 636. Oh, iku sing pas ya, sing terkenal ya terkenal. Ya berarti untuk piro Mas? Kata. Eh? Kata. Piro ya iku? Betul gede amat. Mulyana, ya dadi sing ditata iku ilmu. Mergo anggar pangeran nyalahno aliran sing ora bener mesti masalahnya dia. Ya, coba misalnya pondoknya sudah besar, kiai ini terkenal, tapi jeblokne ilmu mau apa? Lah ya mau apa coba? Pengajiannya gedhen, acarane gedhen, tapi jebule ilmune mau apa? Bener pangeran sing diuji ku? Mulai bab tempat maksud yo jamar ma'ruf amar ma'ruf nahi munkar rae ku ilmu niku piye sik omong amar ma'ruf. Ilmu ini totos ya. Mulanya ketika Sayyidina Umar takok cocokan sampai Hudzaifah tentang rusaknya akhir zaman itu dua beliau sepakat. Ini lho rusaknya hati nak lam ya'rif. Ya orang ngerti ilmu. Tetap nomor sisi itu ilmu. Ini moco ayat ya apa? Ya tanazzalul amru bainahunna ya mo'li ta'lam. Berarti kan ilmu itu target. Sampai Allah yang ngeresakno dunia variannya kok ingin ini. Yang ragiyai jadi kiai, anak kiai kadang maklaran anak, engko sing ora anake kiai dadi kiai sombong, era anake ora kiai meneh, sing mau putune kiai dadi kiai. Putar-putar. Mau Allah kepengin kowe iku ngerti li taklah. Mumpun Gusti kabeh ku jenengan. Enak. 30 juz entuk 300.000. Patang ayat entuk 400.000. Ya iku ya kabeh kersane. Allah. Rasa disoal. Tapi ono hisabe, yo ora. Iklam ngerti sira kabeh khitabul mukmini Allah bin disebut kabeh annawa satnawa yusil ardo ba'da mati. Allah nguripno bumi sakwise mati nabati kelan tanduran fakadzalika. Kaya mengkono-kono kabeh ihyaul ardi ba'da mati bi yafalu nglampahi sapa wa bi kulubi kumlan ati-ati sira kabeh biradi kan balekno kulub ilal khusyuk maring khusyuk. Kowe ora nak wis beling ya ora usah putus asa. Bumi sing tandus ambek Allah iso digawe subur. Padha ati sing tandus iso dibalekno Allah dadi khusyuk. Tenang ae. Kok bayanan teman-teman jelasno ing sendi iki tenang. Allah bayanan nerangno. Nerangno akibate apa? Ilmu. La'allakum ta'qilun. Ben kowe iku ngerti. Lagi-lagi targetnya itu ilmu. Tikot bayana teman-teman rangno ing sunnaku maring sira kabeh ayat ing boro-boro ayat adalata kang nunjukno ala kudratina ing atase kuwasa ingsun bihadza wa ghairi iklan ikilan yakne la'alakum no sira kabeh tak kilu nanti akal sira kabeh lagi-lagi ben kowe iku duwe akal ben dadi ngerti
duwe ilmu. Ila musaddiqin sak dene wong sing lakoni sedekah, minat tasadduq saking master tasadduq. Utrimat apa atau tak fisad. Ai ladina kesungake tasadduq kang lakoni sedekah sapa ladina. Wal musaddiqat. Lan wong wedok-wedok sing lakoni sedekah, Allah titik sing wedok tasadduq nang kang sedekah sapa ladina. Wa fikira atin bi tafisad. Innal musaddiqina innal fisad fi ma minat tasdiq. Dadi ora musaddiqin tapi apa? Musaddiqin. Sampeyan ngerti apa? Musaddiqin biasa sama kata apa? Sedaka yusaddiku tasdiqan musaddiqin. Nah ini kan musaddiqin apa? Kan ini tasdiqnya kan disad sama dal mas apa? Disad sama dal. Yang takfif ini tasdiqnya hanya di dal. Bawaan bahwa musaddiqin apa? Tapi sadnya ada usaha apa? Tasdiq. Minat tasdiq bil iman. Tegese songkok iman. Jadi nak minat tasdiq maknanya il iman tegese apa? Iman. Jadi kalau musaddiq kan songkok kata mukmin. Maknanya sama dengan apa? Iman. Tapi kalau musaddiq itu dari kata apa? Sedekah. Paham ya? Nak musaddiq tentang sedekah, nak musaddiq tentang iman. Wa aqradu lan utangi sapa ngake Allah ing Allah qardan kelan utangan hasanan. Wong sing nulung wong liya rajiun bali la dzukur wal inas bi takhlib lan takhlib. Takhlib ngalahno. Maksudnya wa aqradu kan aktornya itu kan lelaki dan perempuan, musaddiqin dan musaddiqat. Tapi setelah aqradu hanya pakai dhamir lelaki. Lalu jenis taghlib apa? Taghlib. Ada yang dikalahkan apa? Dibalik kaya rembulan sampai matahari jenis samsain apa? Maghrib sampai isyak jenis maghriben. Bapak sampai ibu jenis abawen. Nah itu jenis apa? Taghlib. Taghlib itu nak kikuhya mana dimungal. Ada yang dikalahkan tadi. Ada yang di apa? Menangkan. Tahu ada yang dikalahkan. Dua itu agar harus itu menang. Kan harus yang dikalahkan. Wa utifalan den atofno apa alfi'lu fi'il alal ismi ing atase isim fi silati enam si'al li anahu korona saat temene ikila isim fiha ing dalam ikila ayat iku khalang gungoni apa isim mahalal fi'ling bangganane fi'il coba waca wa atul fi'il yut ing atofno fi alal ismi fi silati al iku li anahu fiha khalla mahalal fi'il ya sa'unim nimu sementing ya paham mbak waca wa utifal fi'il alal ismi fi silati al li anahu ya oleh wa atul fi'il alal ismi li anahu ya oleh sehingga oleh aku nak rapa nah wa zikrul qardi utawa nyebut qardin utangi biwasi iklan nyifati qardin ba'da tasadduq sawuse sedekah iku takidun ngoyiti lagu maring qardi maksudnya iku nak musaddiqin maknane kan wong sing sedekah paham nggih yeah? Nah mesti wong sing sedekah iku ya wis nglakoni qardon kan mengulang qardon okay. Ya maknane sedekah ngutangi oh maknane dikait tatatan qardon sing hasanah yudho af mengkoden dikelo sopo lahum ke dewa ngakeh wa fikir atin yudho af nak kira-kira itu apa? Yudho af biasa? Apa gimana? Yudho af biasa ya? Wa fikir atin yudho af no? Jadi wa akrodo wa kordon hasana yudho af nak kira-kira itu apa? Yudho af yudho af dikelo wa fikir atin yudho af itasid ay korduhum tegesi dan dikelo po amal ngutang ini wong akeh lahum ke dewa ngakeh wa lahum laniku tetap ke dewa ngakeh ajrun te ganjaran karimun kang mulya. Dadi kula suwun wis pokoke sing seneng napa ilmu. Piye-piye iku masalah utama kita sekarang terutama di ilmu. Ya misale apa artinya kowe munamuni sunah rasul riwayat nabi jumlah hadise hoak. Mulane kula niku ngantos purun aos Bukhari teng Kudus niku ngiling-ilingan ana hadis sing atbaqal ulama ala tashihi ana hadis sing kabeh ulama ijma iku sahih. Baik Bukhari Muslim wis kaya ngaji ra paham-paham, wis biasa ra paham. Mulai dhisik kan yo ora paham. Ini biasa. Gayane ku koyo ya koyo tau paham sing kan ora paham tersiksa. Nek kok ana cara bapak mulan bapak ana melarat sambat ngono ngamuk. Gayane kok melarat anyaran. Maksudnya ku wis melarat suwi mbok yo sing biasa ana maksudnya ku. Ora mati rasa. Iya, aku setuju bapak nek ana melarat sambat iso koyo melarat. Iya kok melarat anyaran lho. Lah iya dong ya lah ora paham kan is biasa saya kira paham meneh kan is biasa kan bisik-bisik ya ora gak paham iya tenang mangkat ya dari bojo kok ya kadang mampir sembuh meneng di sementing soleh penak tuh karena dengan ini ada konstitusi no misalnya ini kayak ngaji nih Bukhari mas ya mangkau lelel lu ada kholal nabi itu lam yakul ni atamarroh aw alfa terus suatu saat kayak kerungu ono kiai sok-sokan soleh ijazahnya kudu satus ah sing kadi sokai sitok repot
paling gak gini Mbak Lelo kan berdasar hadis sahih. Lo kan keren apa? Wis ngono mau sitok. Saiki nak misale lek lu syarat ping 1 saiki faqifat law dakhalal kafir. Mosok kon maca ora ono golek kitab fikih lho nganti ke mati. Idza qala al-kafir dalwa mi apa marrah tetap dakhala fil Islam. Lam yakul ahadun minhum kudu alfa mar. Saya nak ngaji kan tetek. Pemula diulang kiai sing tetek ngene iki. Tegen tenan. Lho kurang sakrale Mas. Sing ulang tetek, eh ning masjid waline ilmu. Sunan Kudus gelare waliul ilmu kurang ngapane? Sing kurang murid. Oleng-oleng sithik. Ya wis ora masalah jine murid apa? Mosok nyaingi kiai nek. Oh surang ajar ya soalnya yakin bahwa itu maksudnya wa'akrol lahum wa'alahum ajarum karim wa'alahum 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 wa'al